ana kabar kaya ngene iki sampeyan ajeng guneman apa? Sampeyan ajeng matur napa? Sampeyan wau. Matur nek Pandhawa ngatang-atang dadi batang, batange sapa? Patih senengane ngenaki atine ratu. Mung golek pendhok supaya ketok sing mangaturke ora kababar dadi kasunyatan. Pandhawa isih urip. Begawan Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Sampeyan ajeng ngomong napa? Kerembak kerembik ora ana nyatane patih model apa sampeyan. Paman Arya. Wiwit Yayi Prabu Duryudana utusan kan Bapa Pegawan Durna menika kula sampun boten matuk, kula sampun boten rujuk. Miwa kula sampun boten condong. Nek pancen wong Astina menika boten seneng kalian para Pandhawa, wong ana senopatine kok mesti golek dalan sing elek lho. Mesti golek dalan nganggo akal ukil sing licik mateni para Pandhawa. Saniki nek ana kedadian kaya ngene iki sampean ajeng napa? Saniki nek wonten kedadian kaya ngene iki sampean ajeng napa? Sampean matur nek Pandhawa wis tekan ning pati nek jebule Pandhawa isih urip, malah sih dikongkon dening Kyai Prabu Duryudana, bapa Penemban Durna kecekel dening anak-anak Pandhawa. Kyai Prabu Ngastina nganti duka kaya mengkono ngoten iku. Omongan sampean wis ora iso dipercaya. Omongan sampean wis ora iso dipercaya. Sampean iku patih ora mranata negara ning nglincipi calang papak adul kono adul kene. Mengadol swara nganti lancip cangkem sampean, mangurusi perkara sampean. Nyuwun agung mugi ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Rayi para ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Dwaraka, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistungkur wayah Bathara jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raos sing manempun ing Raka Ndarawati, dupi kula tampi atung repasganipun Madya Yayi Prabu ing Amarta. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manempun ing Raka Dwaraka. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka Kunjuk ngersa Paduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Darmakusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kas kecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Kawula nopun. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun rakanto ing Ndarawati dinten sakmangke menika wonten Projeng Amarta. Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Darmakusuma. Wah. Kresna kakangku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku katuro. Kresna kakangku, lenggah ana ing Projeng Amarta. Kadangipun Kakang Nyai Werkudaraya. Wis ndak tampa siadhi aturke sembah kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayogakno nggon mlenggah ana ing Datul ya Projeng Amarta. Werkudaraya ora kurang kepenak praptaningipun Kakang ana ing Projeng Amarta. Yayi Bratasena. Koko Prabu. Nadan ingkang rayipun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yayi Janaka ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah
Iya Dimas. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ning Praja Ngamarta dina samengko iki. Yayi Panengah. Kaka Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Kaka Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya kembar. Yayi kula sedewa tur kesembah kelawan pun Kakang dak tampa kanthi lega legawaning penggalipun Kakang ora liwat. Pudya pangastawanipun Kakang, pangestunipun Kakang wae tampan ana. Kula pun dinggo jimat paripe. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mugi kasike cakmu anggen jengan dika lenggah. Kaka Prabing Durawati. Yayi kula sedewa kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Praja Ngamarta dina samengko iki. Yayi kula sedewa. Kaka Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi. Saestu adamel gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka. Bilir kelenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Duka kula Prabu, saestu kula nedhi ngrakit rata kencana. Kinarya methuk paduka Kanjeng Kaka Prabu saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji ampian paduka Kanjeng Kaka Prabu kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang redha. Kaka Prabu, Kaka Prabing Durawati, Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi. Nadyan nembe kawya sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh bombong ingkang tanpa pepindhan. Manahipun ing Karaka ing Durawati namung kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Raka ing Durawati krana menapa? Pangraosipun ing Raka ing Dwaraka pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kados dene ingkang Raka wangsul wonten negari Durawati. Malah kala mangsa ingkang sampun katetepaken benjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan. Kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinjo dhateng Raja ing Durawati. Yayi Prabu kula suwun kanthi sanget kaicalno jigo kelawan pekewo Durgama Sangga Runggi Durawati kangge kados dene Ngamarta. Krana antawisipun Durawati lan Ngamarta menika kalih kali ngatunggal ingkang boten saged dipun pisahaken yayi. Kaka Prabu sareng paduka paring pangandika kados mekaten bombong raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Ingkang mekaten ingkang rayi namung saged ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Kaka Prabu ingkang salajengipun menggah menapa ta sababipun dene paduka kepareng rawuh mongko mboten cecala ingkang saderengipun. Kaka Prabu monggo kula aturi paring pangandikan menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping kadang sentana. Kaka Prabu monggo kula kanthi tul kula dherekaken manjing saklebeting kedhaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi Ngamarta. Kaka Prabu, Kaka Prabu Durawati jagat wasisaning ubathara wayah tur jagat yayi kula nyuwun paring dawuh ing menapa Kaka Prabu mugi andadosna ing kawuningan estunipun sowanipun ing Raka Durawati wonten Praja Ngamarta dinten sak mangke menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang tan bangkit pinambeng krana sampun wonten sabta ari kelenggan menika kula nampi sasmita ingkang lereking sasmita menika kala wau ngengingi babakan negari Ngamarta ingkang saking petanganipun ingkang Raka Durawati wonten lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngamarta ewadene para Pandhawa mboten cecala dhateng Raka Durawati tumuntun kaselak nata ing raos ingkang ten bangkit pinambeng ingkang Raka jumujuk wonten Praja Ngamarta mongko tanpa cecala ingkang saderengipun yayi sareng ingkang Raka prapta ngon kutagara negari Ngamarta bingung raos ing manah kula dene negari Ngamarta kados koncatan yoni ical kekuwungipun. Yayi Prabu mugi kepareng mambabaron ingkang sejati wonten lampahan menapa ingkang dumados wonten negari Ngamarta ingkang Raka nedya ngangelungaken jangga nelingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu mboten kitang sekedhik aturipun ing Raka ing mangke saged to dados cecala obor penggalipun para Pandhawa miwah negari Ngamarta ing ketingalipun nedheng nandhang pepeteng menika Yayi Dharma Kusuma. Kaka Prabu mboten maiben bilestining penggalih paduka sampun nyumurupi dhateng lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngamarta krana inggih asma paduka
ingkang pranyata kang paningal sewu saha wasis waskitengesti netepi dhateng jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang anyalira dhateng ngersanipun Paduka Kanjeng Kaka Mlabing Darawati. Mila najeng kasingetaken kados menapa tartemtu badhe kawanguran dening Paduka Kanjeng Kaka Prabu Yayi. Mila ingkang saking menika gandheng ingkang raka sampun kajibah minangka dados suing para kadang Pandhawa lan Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa. Menapa boten langkung prayogi menawi perkawis negari Ngamarta menika tumunten kababarna dhateng Raka ing Darawati. Ing mekaten kula nedya munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Kaka Prabu menika langkung prayogi. Kaka Prabu, wale-wale menapa? Estunipun ling semanggen kula badhe munjuk atur ngersa Paduka Kanjeng Kaka Prabu ngengingi babagan negari Ngamarta. Mugi andadosna ing kawuningan bilih sampun wonten setunggal candra etang klengganingga dinten sak mangke menika negari Ngamarta kados nampi welaking Jawata. Kathah para kawula ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Krana negari Ngamarta kados ketaman pegebluk awis burga awis wastra satemah para kawula kecingkrangan anggenipun pados sandhang tedha. Duh Kaka Prabu, sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados anambak dhateng kawontenaning praja nanging gagar wigar tenantuk karya ngantos bingung raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana saya dangu keklempakaning para kawula ingkang sami makempal ingkang sekawit namung sakedhik dangu-dangu dados kathah sami ngraosi dhateng pun Puntadewa. Sinengguh kula menika sawijining nalindra ingkang boten saged paring pangayoman dhateng negari Ngamarta. Miwah kula boten saged mayongi tuwin mangku dhateng para kawula. Kaka Prabu, sarawu Paduka wonten negari Ngamarta menika persasat tumuruning Sang Hyang Bathara Wisnu ing nedyandum kabagyan. Satemah padhang raosing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Ing mekaten Kaka Prabu mugi kepareng hamba barana dhateng ing rayi. Menggah menapa to ingkang dumados wonten negari Ngamarta? Tumuntun menawi Paduka Kanjeng Kaka Prabu saged amaluyakaken negari Ngamarta, kula aturi paring dawuh. Syaratipun menapa? Srananipun menapa? Puntadewa sakadang boten badhe selak, tertentu badhe angupaya dhateng syarat srana supados negari Ngamarta waluya, nirmala temah jati, jati temah mulya. Kaka Prabu, jagat wasisaning Ubathara. Werkudara, nggih. Saka pitunganipun Kakang kok lelakon iki tinemune ganjil. Ganjil bab sing kepiye? Lho kok sik to. Ing ngatasé negara Ngamarta kok ketaman pegebluk kuwi ra tinemune ora klebu ngakal to. Aja cengengesan. Iki rembuge wong tuwa. Mbarep Kakang kuwi bingung tenan. Mergo negara Ngamarta wis ana sak candra iki ketekan pegebluk. Kowe diwaduli karo mbarep Kakangku malah saja nggonmu nampa. Sajai mbok anggap enteng lelakon iki. Ora perkara enteng. Ning ana dasar-dasaringpun Kakang gone bakal munjuk atur ngersani Kyai Prabu Darmakusuma. Bab sing endi? Bab ngenengi babakan pegebluk ingkang tumanduk ana ing Praja Ngamarta. Kena ngapa Kresna Kakangku paring dawuh mengkono? Werkudara, apa? Sing jeneng pegebluk, sing jeneng welaking Jawata ingkang tumama ana ing Madyapada kuwi mesti mapan ana ing papan ingkang titahe wis ora gelem eling karo sing gawe urip, satemah ora gelem manembah, ora gelem ngucapake syukur, uripe amung nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus. Gedene wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik, papan-papan panembah wis ora diparani, sing dipawani mung papan-papan maksiat, panggonan kang kaya mengkono mau ora mujudake negara, ora mujudake desa, mesti bakal nampa welaking Jawata. Yo. Kuwi kabeh wis nekseni. Yo. Saiki coba apa ora ganjil ing ngatasé Ngamarta kuwi dadi papan-papaning titah becik-becike wong. Mongko Ngamarta kuwi ning dadi pengayomaning para Pandhawa, satriya 5 cacahe. Ing mesti kondang kawentar ora nate ninggalake tumindak ingkang becik.
Lah kok tinemune ke taman pegebluk? Kusik to, iki janjane dewane sing kleru apa pancen kawula ngamarta sing kudu dielingake marang panguasaning dewa? Kresna kakangku. Werkudara piye? Kowe rawuh mrene ora dikon mejak. Kaya dene pendhita mulang kaya dene guru. Ning kowe ngrumangsan ana wis dadi pengayomaning para Pandhawa. Yen Pandhawa nemoni lelakon kaya mengkene iki, mesthine Kresna kakangku kudu iso menehi pepadhang. Werkudara, apa? Satriya sing tau tate ketemu karo dewane kuwi sapa? Aku. Liyane ora eneng. Tegese uripe satriya ingkang tinampa dening panguasaning dewa kuwi Werkudara. Mongko wong sak jagat iki ngerti kabeh. Nadyan Siadi iki agal gruwal-gruwal. Ning penggaling Siadi kuwi ngrawit kaya jejaroting asem. Turta satriya sak jagat iki ora ana janjane ingkang ngungkuli kepinteraning Werkudara. Lah ing ngatasé negaramu ke taman pegeblok kok kowe ora iso. Musadane negaramu kowe iki piye? Ose, yen perkara iki tak walik. Tak walik piye? Kowe ngarani aku wong pinter, ning aja luput wong pinter iki kalah karo wong ketrima. Nadyan aku mbok anggap pinter, ning wong sak donya iki padha ngerti kabeh sing ketrima uripe iki Kresna kakangku. Akeh wong pinter ning rekoso golek sandang pangan. Akeh wong bodho ning ketrima golek sandang pangan. Sak kecekele mesti entuk duit. Kuwi jenenge wong ketrima. Mula aja ngluputke wong pinter. Nanging dina iki sing disuwuni berkah, sing disuwuni pangandikan ya kuwi Kresna kakangku, wong sing ketrima. Mula aja meri karo kabisane dewi-dewi. Aku diparingi pinter ning kurang ketrima uripku. Nuwun sewu, yen kowe ngarani awakmu ki bodho ning ketrima uripmu. Mula luwih ketrima Kresna timbane Werkudara. Kuwi lha edan iki. Malah mbok wolak-walik ora karo-karuan. Kula ora usah dadak ngluputke karo Werkudara gage. Yen pancen kowe ngerti apa sebabe laku dadi Darma Kusuma kakangku negarane ke taman pegebluk. Aja mbok dawa-dawa ukarane paringa dawuh syarate apa. Nadyan aku mbok dawuh munggah gunung jegur segoro, aku ora bakal wegah watun dadi sarana waliyaning negara ing Ngamarta. Aku ora bakal selak. Koko Rabu, nadan bebasanipun ingkang rayi ing Madukara kadhawan manjing tumangan. Kula mboten badhe selak watun dados sarana waliyaning negari Ngamarta. Kula aturi paring dawuh. Jagat wayahe niku botor wayah tur jagat. Ya, Werkudara. Sumenika sawetara Yayi. Ya, ngestoke dawuh. Yayi, kula wonten paring dawuh Koko Rabu. Kula nuwun sewu. Wontenipun geni ingkang mangalat-alat tertentu wonten tiyang ingkang ngubar. Inggih menika amiwiti amletekaken geni menika kala wau. Liripun Madoko paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Wonten rampan ke taman pegebluk negari Ngamarta ing kados mekaten menika, mesti kemawon wonten tok sumbering perkawis. Menawi Koko Prabu pirsa tok sumbering perkawis, lajeng wonten pundi tok sumberipun menika kula aturi paring dawuh. Kula nuwun mapunten. Sadèrèngipun ingkang raka munjo atmasa Paduka Yayi Prabu wonten sukolelan ing penggalih. Sakmangke kula aturi prasaja. Prasaja babakan menapa? Nuwun sewu. Menapa wonten lampahan ingkang aneh-aneh ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta sadèrèngipun negari menika ke taman pegebluk? Inggih. Werkudara piye? Prasaja wae. Ora sandhatak mbok tutup-tutupi. Mbok menawa kanthi kowe jujur karo Kresna kakangku. Kresna kakangku bisa ngudari pepeteng ing tumandu ning Praja Ngamarta. Inggih Koko Prabu. Estunipun saderengipun negari Ngamarta menika ke taman pegebluk ingkang rayi koncatan pusaka negari Ngamarta inggih menika winastan pustaka Jamus kelima sada. Pustaka Jamus kelima sada uncak saking negari Ngamarta. Satemah mboten dangu tumuntun negari Ngamarta ke taman pegebluk menika kala wau Koko Prabu. Pustaka Jamus kelima sada oncat saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten. Menapa Yayi mboten budidaya angulari? Tuwene angut padhi wonten pundi durungipun Pustaka Jamus kelima sada? Sampun mboten kirang-kirang anggen kula nyebar para perjurit telik sandi. Miwah kadang-kadang kula piyambak paribasan tepung gelang kekalangan anggenipun ngupaya wonten pundi durungipun pusaka parandene gagar wigar tanantuk karya. Koko Prabu pepes pupus pengajeng-ajengipun ingkang rayi krana sampun mboten wonten tandha-tandha pinanggihipun pustaka Jamus kelima sada.
malah saking menika gandeng paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh dinten sak mangke mugi suka lilaning penggalih paring pitedah wonten pundi dununipun pustaka jamus kelima sada Koko Prabu jagat masisane Ubatara wayah tara jagat nggih lah dalah mboten nginten bilih pusaka negari Ngamarta pustaka jamus miyang jimat kelima sada uncak saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten mongko sampun mboten kirang-kirang nggih kelumbur budi daya supados manggihaken pusaka marandene gagar wigar trantuk karya Koko Prabu kasinggihan mekaten milengking saking menika kula nyuwun dawuh saking paduka wonten pundi dunungipun pustaka jamus kelima sada yo Kresna kakangku paringa dawuh nadyan adoh dikaya apa aku saguh goleki pusaka jamus kelima sada supaya ndang bali marang Praja Ngamarta yen pusaka bali kawula mesti kepenak nggone urip ora ketaman pegebluk kaya sing dumadi dina iki Werkudara nggih Arjuna lunen paring dawuh pun kakang kuwi menungsa lumrah ya senajan akeh kang padha nyebut yen Tanata Ndrawati kuwi titis Wisnu nanging tumrapun kakang pun kakang kang rumangsal yen to dadi jalma wantah ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati yo mula kang sangga kuwi yai menungsa urip ana ngalam padhang kuwi diwenangake budi daya dene pambudi dayane ora kendhat nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat ayo saiki ngene tinimbangane perkara iki dipasrahke lawan kadhangmu ing Ndrawati mongko saknyatane Bloko Suto aku ora ngawuningane menyang endi dununging pustaka jamus kelima sada nanging pun kakang ora mandhet tekan semene kanthi srana siadi lan para kadhang kabeh ndak kanthi nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat sarana amangsah semedi ora ketang amung sak kedheping paningal padha bebarengan nyuwun marang panguwasaning Gusti mugi-mugi dewa paring mengen kelawan para Pandhawa bisa nuduhake menyang endi dununging pustaka jamus kelima sada yen pancen kaya ngono karepe Kresna kakangku aku mingkari manut Koko Prabu semanten ugi kula namung kantun dederek Yayi Aji inggih Koko Prabu kula mboten badhe selak Yayi kembar nggih kula mboten badhe selak nggih Koko Prabu ngestu padha dapat paduka Kanjeng Koko Prabu monggo Yayi gandeng sedaya para kadang sampun samapta ing gati sawigaing diri kula kanthi sesarengan kanthi alampah sukma nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurweng dat wonten pundi dunungipun pustaka jamus miyang jimat kelima sada supados dewa paring pepadhang tumraping negari Ngamarta sak isinipun menika Yayi Prabu Darmakusuma ratune ratu utama pati-pati linoe pranayaka tyasraharjo panagare becik-becik parandene tandadi taliase kala bendu malah bangkit mangkene ndodro rupito kang reribati om om tanggaping gati noto ing Ngamarta nalika semanten mulat nalika semanten noto ing Ndrawati sigra patrap semedi sigra nututi patrawipun ing Kroko ing Ndrawati nate ngawarta Prabu Darmakusuma datan kantun sanggane para kadhang Pandhawa. Alampah semedi madaning Ndatulaya negari Ngamarta minta wenganing dewa wonten pundi dunenging pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ucap kacarita nalika semanten dereng ngantos telung kedheping paningal. Anggenipun alampah tapa dadak jugar tapaning sang nata ing Ndrawati sigra njogaraken ing kraya Ngamarta kagiat kadra kasan sanggane para Pandhawa wau. Thank you.
Kresna Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewe kramanira kang kumitraning asta. Kang kumitraning asta aneng asta. Koko Prabu dereng ngantos purna anggen kula alampah semedi malah dereng ketingal manteng pangestinipun teko paduka njugaraken dhateng Kang Rayi. Yayi nyuwun pangapunten. Kekiyatanipun para Pandhawa ingkang saged nyembuh dhateng daya kekuatanipun ingkang rapa ing Durawati. Anggen kula daya-daya saged sowan dhateng ngersaning para Jawata tumunten dewa sampun paring pepadhang. Koko Prabu dewa sampun maring pepadhang kados pundi sampun maring dawuh wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada menawi Koko Prabu sampun prisa tumuli kula aturi paring dawuh pustaka Jamus kelima sada wonten pundi. Kresna kanggo aturi paring dawuh pusaka menyang endi yen pancen isih cetha papane tak golekane tak paranane tak kandine bali ana ing Praja Ngamarta. Werkudara, Yayaji, kula wonten paring dawuh. Mugi andadosna ing kawiningan jebul pustaka Jamus Myang Jimat lima sada menika mboten kok ical saking pikajenganipun piyambak menika mboten. Namung pancen wonten Duratmaka ingkang anyidra dhateng pustaka Jamus Myang Jimat lima sada. Werkudara, ana Duratmaka ingkang nyidra pustaka Jamus kelima sada. Wah. Kresna kakangku paringa dawuh yen pancen eneng maling sing wari nyolong pusaka Jamus kelima sada tuduna. Tak paranane yen pancen ora gelem balekke aku ingkang saguh mateni maling mau. Werkudara, aku tak takon karo Dimas Werkudara upama malinge iki mau kecekel miturut Werkudara apike dikapake. Nek miturut hukume sing mbok pasrahi. Lho, miturut hukum sing tak pasrahi piye? Yen mbok pasrahke negara, hukume manut negara Ngamarta. Nah, yen mbok pasrahke Werkudara, hukume manut Werkudara. Yen dipasrahke negara Ngamarta hukume piye? Manut pradata adil. Dipatrapi pakunjaran pirang taun, mbok aku ora ngerti. Yen manut Werkudara, hukume Werkudara utang duit nyaur duit. Utang getih, utang nyawa nyaur nyawa. Maling iki mau tegese wis utang nyawa karo wong Ngamarta. Kok iso kaya ngono? Lho, Yayi. Etungen pira kae kawula kang ketaman pegeblok kang tekaning pati? Merga maling iki mau wani nyolong pustaka Jamus lima sada wekasan Ngamarta ketaman pegeblok. Tegese maling iki mau ingkang jalari pegeblok padha karo jalari pati ning para kawula. Tegese maling iki mau nek kecekel kudune ya dihukum pati. Yen pancen kuwi dasare aja ana sing mbok pasrahi ngukum karo maling mau. Pasrahno Werkudara tak geceke sirahe. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora mban cinde mban siladan. Tegese piye? Upama lho iki upama maling iki mau nayaka negara Ngamarta utawa punggawa utawa maling iki mau isih kawula negara Ngamarta. Nadyan kawula nayaka punggawa. Werkudara nganggoni tembung sama beda dono dendo. Lirih ora mbau karo kapine. Nadyan wong liyan kebrayan labuh negara bakal tak ganjar sakmurwate. Nadyan to kulit daging ning nandang keluputan. Ora sanak, ora kadang, ora kulawarga. Yen pancen wis kleru tumraping negara kudu dipatrapi pahukuman sakmurwat. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora dura? Wis tau ngerti Werkudara goro. Tak kira aku durung tau nglakoni goro. Mula kandhakno sapa sing nyolong pustaka Jamus lima sada. Yen pancen Werkudara wis tetep penggaling sia dikepingin matrapi pahukuman karo maling mau tak pasrahke Dimas Werkudara sagu. Sagu. Yen sagu tak kandhani malinge. Malinge ora liko jaba mung punggawa sarta kulawarga Ngamarta. Wah, sapa lagi? Apa pancen pirangane wong Pandhawa? Apa pancen anak-anak Pandhawa?
Apa pancen kula warga Pandhawa? Werkudara lungokno sing nyolong pustaka Jamus Klimasada Abimanyu anakmu Tanjung Anom Werkudara. Kanggu persasat kaya sinamber gelap bareng kowe paring dawuh sing nyolong pusaka Jamus Klimasada Abimanyu. Iya, Abimanyu anakmu ing Tanjung Anom. Poko Prabu mboten nginten babar pisan bilih mekaten lampan ingkang kedah sinandhang. Mboten nyono menawi anak kula Abimanyu nyiprati rah letuh dhateng pun Janaka. Poko Prabu kula pasrah pejah gesang. Wah, Kresna kakangku. Apa ya mokal apa ya bakal kelakon aku mateni karo Abimanyu. Kok sik to? Kowe tak genahke sik. Sira Syadi mau wis prasapa karo pun kakang sapa wae ora sanak ora kadang mbuh kula warga mbuh Nayaka. Yen pancen keluputan tumraping negara bakal mbuh patrapi paukuman jumbuh kelawan keluputane. Yo. Mula iki aku matur kelawan Siadi yen to ingkang nyolong pustaka Jamus Klimasada kuwi Abimanyu wis saiki menyang Abimanyu Patenana. Wah, kurang mentolo. Abimanyu anakku. Wah, Kresna kakangku. Mengko gek dewa le menehi kabar karo kowe salah. Lho. Dewa kok salah ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Ora ana dewa kok luput. Wah, nyatane Abimanyu seprono seprene ora tau tumindaholo. Lah kok dadi Abimanyu wani nyolong pusaka Jamus Klimasada. Werkudara, kowe sok ngandhake to, sing jeneng manusa kuwi kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Sak apik-apike manusa kuwi ana alane, sak ala alaning manusa kuwi ana becike. Wis to, titenono. Mula untu dina iki nadyan sira kuwi ngandhake ento si Abimanyu kuwi tumindake ora nate nalisir saka anggere-anggere kautaman. Nanging sapa ngerti pikirane Abimanyu wah gingsir dasare bocah nom kladuk wani kurang geduga. Mula yen to nganti Dimas Werkudara iki mengko ora matrapi paukuman karo Abimanyu ora apa-apa. Ning jagat wis nekseni lho. Jagat wis mireng marang sumpahe Werkudara ingkang bakal netepi hukummu dhewe. Ya kuwi sapa sing salah bakal mbok patrapi paukuman. Nanging yen to Siadi bareng nyumurupi sing nyolong Abimanyu tumuli kendho penggali ing Siadi ora nindakake paukuman. Donya iki kabeh bakal gelo nyumurupi kasatrianing Werkudara ingkang mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong senthe Werkudara. Wah, Abimanyu. Prabu kula kedah kados pundi? Abimanyu anak kula. Abimanyu menika atmajanipun ing ngrayih panengah. Menapa ingkang kula kedah kula tindakaken Koko Prabu? Lho kok sik to? Wong sing dudu bapakne wae kumudu ngadili marang atmajane. Mongko sing duwe kewajiban sakwutuhe tumrap Abimanyu kuwi Janaka. Nggih. Nanging menapa inggih Kakang Mas Jodipati badhe mentolo dhateng anak kula Arjuna wonten paring adaw. Anak Janaka kuwi pirang-pirang. Anak Pandhawa kuwi nganti gedhabiah ora iso diitung. Putrane Nyai Darmakusuma anake Werkudara atmajaning Arjuna kuwi nang ndi-ndi teng tlecek ya to? Inggih. Nang ndi-ndi pirang-pirang. Lah nek tumrap aku yen pancen Abimanyu kuwi luput gunane apa? Yen to Siadi ora iso ngelingake karo Abimanyu. Mongko lupute Abimanyu kuwi wis ngembet uriping para kawula, apa Abimanyu kuwi ora duwe rasa kamanungsan? Gone nyolong pustaka Jamus Klimasada nganti dadi pati ning para kawula kene tumrap aku.
wis ora ana pangapura meneh kanggo Abimanyu wong anak Janaka pirang-pirang kok. Ora ana Abimanyu anake Janaka isih akeh ora usah dadak kuwatir. Abimanyu mati dening aku. Bebasan pepes bayu kang tapis sampun mboten gadahi kekiatan menopo-menopo koko Prabu krono sasampunipun maduka paring dawuh bilih anak kula ing Tanjunganom ing Klongkowati pun Abimanyu ingkang wantun anyidra pustaka jamus miyang jimat kelima sada tumunten tiyang sepuhipun kekalih inggih menika pun Werkudara kelawan Arjuna badhe mentolo dhateng pojo kula pun Tanjunganom. Koko Prabu, kados pundi lelampahan menika, Yayi? Kula nyuwun pangapunten. Mbok menawi menika ingkang winastan kridhaning asti tan kuwa bedah kutaning pasti budi dayaning menungso tan bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Sakating lelampahan ingkang dumados wonten ing alam padhang menika ingkang damel ingkang akarya loka tegesipun Gusti ingkang akarya jagat dening titah namung sak dermi yang lampahi. Mila babakan perkawis menika saenipun dipun tampi kemawon. Mboten kendhatanipun nyuwun dhateng purbaning Wang Mahanasa. Bile sak mangke supados Abimanyu sageta eling dhateng Purwaduksina miwah tiyang sepuhipun gadahi raos pangapunten dhateng atmajanipun. Nanging kula ngertos dhateng watak wantunipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka. Menawi ngantos mubal babal kanepsonipun tumunten botenipun Purwaduksina wentala dhateng atmajanipun menika ing kedah kelampah ing dumados wonten negari Ngamarta. Kunun sewu. Menawi paduka Yayi Prabu kepareng waloka dhateng Raka ing Ndrawati, kinten kula menapa wonten pangandikan tuwin pangudang saking paduka Yayi Prabu ingkang nate panjenengan ngendikaken dhateng ingkang putra pun Abimanyu. Inggih. Koko Prabu. Kula enget. Kula nate ngudang dhateng pun Abimanyu. Pangudang paduka kados pundi, Yayi? Mboten sanes kula nate matur utawi kula nate ngudang kelawan pun Abimanyu. Mekaten pangudang kula, Abimanyu nggih anakku cah bagus. Ya mung sira putraku ingkang dak dama-dama. Nyuwuna marang panguwasaning Gusti ing Akarya Loka besok wong tuamu Pandhawa sawise bisa nyabrang perang gedhe Bratayuda tumuli isa menang kelawan para Pandhawa ora ana ingkang bakal nglintir ke Prabon Ngastina kejaba amung sira kulup Abimanyu ngaten Koko Prabu pangudang kula weh dalah Yayi. Thank you.
jagat wasisane Ubadara. Nggih, nyuwun pangapunten kados menapa? Ta bombonge ngraos jeng ngantika Yayi Prabu sasampunipun Abimanyu nampi nggih menika wahyu kanalindran. Tumunten kathah pangudang, pangebang-bang ingkang dipun ngendikaken dening anak kula ing Tanjung Anom. Mbok menawi menika ingkang dados sarana mubal pepinginanipun Abimanyu ngripun kaselak lan kepingin tumunten lenggah dampar keprabun. Koko Prabu, menapa menika ingkang dados jalaranipun ingkang raka mboten saged matur. Nami mbok menawi menika salah satu giling jalaranipun dening Abimanyu pantun tumindak Anyidra Pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sodra. Koko Prabu, lajeng kedah menapa ingkang kula tindakaken sampun Yayi? Samangke ngentosi dhateng babaring lampahanipun Werkudara menapa dene Janaka. Kula suwun maduka Kanjeng Koko Prabu sampun negaken nun ngestaken dawuh. Keparung ingkang rayi mibaraken pasewakan nedya manjeng sanggar pelanggatan meminta pangaksamaning Gusti dhateng para Pandhawa ingkang sampun lintu ing patrap menawi sampun maduka dawaken ingkang raka namung sendika ndederek kembar kula wonten pangendika ing ngadhawuh babar pisan budhana kang padha sibe ingsun kundur ngedaton tatanan para prajurit lan para kawula ingkang padha bodol saka ing masewakan aja nganti ana ingkang padha gawe dardah. Nono ngestaken dawuh nyun mamit madal paselan. Nono ngestaken dawuh nyun mamit madal paselan Koko Prabu kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi kadangipun ngakang nekula sedewa pun ngakang kundur ngedaton kawula nono ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu ngamarta purna gatining pananggilan sanatasa kundur ngedaton jlok saking dampar kene ana gambaran gading kadhereken sanggaring kolomban cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacara ning keprabun tindak Sri Narata kawis tinggal saking Mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Narata wau. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning asta. Oh ya jagat Maestu Ngkara wayah bener jagat lha dal kondange akeh padha nyebutake yen to Pandhawa kuwi satriya wasis waskitengesti tegese lantep panggraitane. Nanging jebul ora beda ora kok kekelumpukan ning wong bodho longalongo. Ora ngerti karo Sasmita, wong ora ngerti karo panjalmaning mungsuh ing Membonata Ndarawati. Monggo pakaryanku mung kejaba ora liya kejaba amung kudu gawe pati ning para Pandhawa. Abimanyu anak sing didoma-doma dipateni karo Werkudara karo Janaka yen Abimanyu tekaning pati, Pandhawa pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan ora duwe pangarep-arep. Mula mateni Pandhawa angel mijet wae ngranti. Oh, lah. Lah kok ora padha ngerti karo aku. Ing ngatasé aku kuwi membo Narendra Ndarawati kok ora padha awas waskitengesti paningale. Werkudara ya mung manut ngono wae, Janaka ya mung manut ngono wae, Yayi Prabu Darma Kusuma tak blithuk ya mung meneng wae. Lah kok jebul kondange Pandhawa nggone dadi satriya lantip panggraitane mau mung kandhek ana ing panguncap ora kababar dadi pakarti. Dina iki wah yaning mangsa kala Pandhawa cures saka lumahing bumi kurep ing langit. Iki Antasena to? Heeh. Lho. Wis ket mau? Wis ket mau. Sampeyan lenggah, aku ya duduk di sini. Lho. Pela dalah. Lah nek ngono kowe ngerti kabeh apa sing tak kandhakake, cepet-cepet, Pak De. Cepet-cepet to? Heeh. Ya syukur. Terus wigatine apa?
aku mau ditimbali karo Bapak Jodipati. Bapak Jodipati paring dawuh karo aku, kon neng Tanjung Anom kon ngerangket Abimanyu. Ceritane Bapak Siwa Kresna Siwandarawati sing paring dawuh ngandhakake nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Klimasada. Iya, pancen bener ngono, saiki aku tak takon. Sing ngandhakake nek sing nyolong pustaka Jamus Klimasada kuwi Abimanyu sapa? Aku. Siwandarawati saka sapa? Saka dewa. Nek dewa paring dawuh sasmita kuwi mesti cetha, dewane mesti ngandhakake Ulun Sang Hyang Indra, Ulun Sang Hyang Brahma. Mesti ngono kuwi. Dewane sapa? Antasena? Piye? Nalika semana dewa paring dawuh kuwi ora nuduhke sapa jenenge. Lho. Ora nuduhke sapa jenenge? Ora Antasena. Nggih. Lah terus ya meng paring dawuh nek sing nyolong pustaka Jamus Klimasada kuwi Abimanyu. Oh, ngono. Iya. Mula waktu dina iki kuwi ora usah dadak nersih. Apa to sebabe aku iso ngandhakake Abimanyu kok sing nyolong pustaka Jamus Klimasada? Waktu dina iki luwe prayoga kowe budhal ning Plongkowati Abimanyu rangketen. Aku mesti budhal, Pak Di. Aku iki wong nek didhawuhi wong tuwa ora tau mingkuh, ora tau sulaya, aku mesti budhal. Lah kok isih nang kene? Mumpung Pak Di nang kene, aku janjane iki pengin nuruti karepaning atiku. Lho, karepaning atimu apa? Aku iki jane suwe banget duwe pangidam-idam kepengin nyumurupi wujuding kembang ing iso nguripke wong mati kuwi jane kaya ngopo? Kembang sing iso nguripke wong mati kuwi Sekar Wijaya Kesuma, sing duwe aku. Lah aku tak weruh sedilo wae. Ngene aku wis weruh kembang aku tak ning Tanjung Anom Abimanyu tak bandane. Waduh, Antasena? Piye? Sing gedhe pangapuramu nek kembang aku ora nggawa. Lho. Ora nggawa? Ora. Keri, keri ning Darawati. Waduh. Monggo kuwi sak ngertiku ora tau keri lho. Lho, wong iki ra kedunungan lali to. Wong iki kedunungan lali, mesti keri ya iso, wong apa-apa ya iso keri kok. Oh lah ya wis. Karang keri kok. Lah iya. Nek liyane kembang entuk ora. Nek liyane kembang tak duduhke Senjata Cakra. Aku tak weruh. Aku jane kok ngimpi-impi Senjata Cakra kuwi ampuhe kaya ngapa, wujude kaya ngapa, ampuhe kegila-gila. Antasena? Piye? Aku kuwi mau ora lagi siram to. Heeh. Senjata Cakra ki tak dadekke siji eneng meja karo Kembang Wijaya Kesuma. Lah kok lali? Kowe. Berarti sing lali loro. Iya. Waduh, lah piye kuwi? Wong ora kedunungan lali to. Lah ya ora apa-apa jeneng menungso iki kedunungan ino lali salah apes lan mati lan ran didit. Lah iya. Saiki ngene. Nek Senjata Cakra keri Sekar Wijaya Kesuma keri ning negara Darawati aku iso nampa ning siji iki nek nganti sampean muni keri sampean berarti dudu Ratu Darawati. Lho aja ngawur. Aja ngawur. Aku makmu Darawati. Iya, arep wak Abon wak Kresna terserah. Ning tetep nek siji iki kowe ora iso ngaturake, ora iso nuduhke wujude, aku ora trima. Kang, apa Dimas? Metu, Kang. Aku ora wani. Wis to metu aku sing tau jawab. Oh iya. Bekti kula wa. Ya Antarja tak tampa kok dadak ngejak kanca barang iki ngopo? Mergo iki wis tak dapuk. Lho, didapuk piye? Nek sampeyan ora iso nuduhke Sekar Wijaya Kesuma, Senjata Cakra ora apa-apa. Ning nek siji iki sampeyan ora iso nuduhke, nuwun sewu sing tak konjotosi Kakang Antarja. Antasena? Piye? Aku ki wakmu Darawati, wis ngerti. Ning ra perlu bukti to. Wis ngerti nek sampeyan iki pepundhenku Darawati. Ning aku perlu bukti. Kang, apa? Toto-toto, Kang. Nek iki ra iso ngandhakke apa sing tak takokke, langsung diajar wae. Antasena ora edan lho, iya ora edan iki tenanan. Aku ra wani. Kowe njotos iki pokoke tak jotosi. Antasena aja edan. Wis to manut karo aku. Nek ana dosane, aku tanggung jawab. Oh ya wis. Kaca paesan. Kaca paesan. Ya, kuwi mapan ning jabaning daging ning jero kulit. Kuwi ra iso keri. Kuwi mapan ning epek-epek. Kuwi tok nggo nonton lelakon sing bakal kelakon, lelakon sing kowe ora ngerteni. Kaca paesan. Kaca paesan mesti tak gawa. Nah, nek ngono sampeyan Kresna tenan. Delok. Iki Antasena. Samangan. Kok mengkutil kaya ngono iki.
epek-epek mlentunge kok dipamerke. Hmm? Iki lho sing ireng kuwi kapal. Kresna kok kapalen tangane. Tok sawang e to ora? Tak sawang kait mau nganti ngenake Permono Jati. Nganggo netra batin ora katon cetha yen kuwi dudu Siwandrawati Kang. Ya Dimas Kristoke dawuh. Terus Kang, terus. Ngandel ora, saiki sampean percaya ora, Kang? Lho. Lah kok dadi wujud Eyang Durna? Kandhani kok aku ora pangling. Ana Kresna kok lali nggawa Sekar Wijayakusuma kok lali nggawa senjata cakra, mula sing tak takokke kaca paisan. Ati aku. Madhep rene, Mbah. Madhep rene. Oh, ketok ora gedhoamu saiki. Aku selalu ngapura yang tak sena. Kok sampean mentolo? Mentolo piye? Kok sampean mentolo ngandhakne Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada? Abimanyu nyolong apa ora? Ora. Aku sampean ngomong, aku diutus karo anak Prabu Duryudana. Supaya gawe srana patining Pandhawa, mula Abimanyu tak jangka patine. Abimanyu ki anak Pandhawa sing ditresnani. Nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti ora duwe kekuatan. Kaya ngono ki apa wong tuwa? Aduh, ora ngeplak ta Antasena. Wes aku kapok aku. Dados eyang ingkang ngendikaken Abimanyu nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Antarja panenia. Nyuwun pangapunten. Wong tuwa kaya ngene iki ora patut diajeni. Seru-seru. Musmet. Apa? Musmet. Piraku lara. Piye Dimas Ben, aja diculke. Kowe ngerti ora, Kang? Kowe ngerti ora, Mbah? Piye? Bapak wis ning Tanjung Anom. Ning nganti bapak mateni Abimanyu, utang getih, nyaur getih, utang nyawa, nyaur nyawa. Aku njaluk ngapura. Aku ora nduwe niat kaya ngono, Antasena. Monggo Kakang Garukaca ya ning Tanjung Anom. Nek Kakang Garukaca nganti mentolo matine Abimanyu, aku sing ora trima, tak poteng-poteng. Durung. Iya. Piye Dimas ngene, Kang? Kowe nek mlebu Karang Pradisan. Sing hoho kono. Oh iya. Terus golek opitik sak oke-oke. Arek nyate. Ora. Terus nek wis akeh pitike karo beras sak gegem. Durna diklekarke ning dalan mripate diwur-wuri beras. Pitik akeh banget diculke ora notoli matane. Aduh, Antasena, aku buta no. Aku tidak bisa melihat. Pitike rungoleh. Oh iya ya. Nek golek pitik kesuwen. Kesuwen kok kesuwen. Syukur kowe. Mutar ora kowe. Omong kesusar-susar. Omong susar-susar. Aku mangkel ana pendhita kok tuwek kok pakatine sak isoring dlamakan. Jebul sing putih, sing suci ming serban karo ketemu ning letek gedhoamu. Antasena, Antarja plak-plak-plak-plak. Aku minta perlindungan. Panjen Kakang Antarja takon. Golek gerobak loro. Terus? Sing terus kono. Oh iya, Ndeng. Terus dikapake. Sirahe tareni gerobak, sikile tareni gerobak. Kon mlaku ngalor karo ngidul. Dipecut. Apa jarane men gerobake mlayu banter. Ora pedhot awake. Aduh. Aduh. Aku ora iso mbayangke. Ya nek pedhot pas weteng. Nek ngisore. Apa ya swiwine dadi loro?
Wis kecekel kok isih ngelucu lho. Ora lucu iki serius, Antasena. Piye Dimas? Gendong, Kang. Gendong. Kon ngaku ning arepe Kakang Garukaca, kon ngaku ning karepe Bapak Werkudara. Antasena, Werkudara kuwi muridku. Werkudara kuwi siswaku. Ning nganti Werkudara ngerti kuwi kelakuanku apa aku ora isin, Antasena. Aja kaya ngono ya, Antasena. Ora. Ora gelem ngaku ning arepe Bapak. Wis sing tak ajar dhewe. Bondo digendong Kang, diajar sak nggon-nggon. Yo ngisoke dawa. Antarja aja ya, Kang. Antarja aja ya. Prasasat regeng ulun sumamba in Paman Paman Haryo Sengkuni. Kula wonten dawuh nggir. Sampun wonten Sabtu hari kelenggan. Bapa Durna anggenipun nilar negari Ngastina. Minangkani menawi dados pamodhaipun ingkang putra Ngastina pun Duryudana anggen kula kepengin nyumurupi para Pandhawa ngathang-athang dados bathang. Ngantos dinten samangke dereng wonten Kabul kawusananipun miturut manggihipun Paman Plasa Jenar. Bapa Penembahan Durna menika pikantuk karya menapa mboten. Nyawa-nyawa jimat kula nggir. Menawi paduka ndangu bapapan Kakang Penembahan Durna anggenipun pikantuk damel menapa mboten saking aturipun ingkang bapa ing kepatihan. Kakang Penembahan Durna menika nuwun sewu sanes pandhita loro saudon telu saurupan. Kakang Penembahan Durna menika sanes pendhita cepete nanging menika pendhita ingkang kalukeng jagat. Dasaripun kebegan guna kasantikan guna kanuragan. Mila boten aneh
menawi pertapan Sukalima menika kathah para nalindra-nalindra ingkang manjing dados siswanipun Kakang Premban Durna. Turta panjenengan emut, panjenengan mrisa bilih para Pandhawa menika klebet siswanipun Kakang Premban Durna. Mboten wonten jamak limalipun ing atasipun murid kok kelangkunganipun ngungkuli dhateng gurunipun menika mboten badhe kelampah. Dados menawi paduka menika ngutus dhateng Kakang Premban Durna supados damel pejahing para Pandhawa menika sampun trep lan sampun satraju kaliyan kekiyatanipun Kakang Premban Durna. Tegesipun kula saged mesthekaken menawi Pandhawa dinten sak mangke sampun sirna nanging sebab menapa Bapa Durna mboten kundur wonten negari Ngastina. Kula kinten awit saking kabagyanipun Kakang Premban Durna anggenipun sampun saged mejahi para Pandhawa saha mastuti dhateng dhawuh paduka anak Prabu. Mbok menawi Kakang Premban Durna langkung rumiyin suka suka parisuka wonten negari Ngamarta ingkang sampun ketingal kumplang krana tinilar pejah dening para Pandhawa. Pan, wonten dhawuh sampeyan ampun ngenaki hatining ratu. Sampeyan ampun waton matur ning matura nganggo waton. Aja mung matur sampeyan supaya iso gawe ayeming nalindra ning saknyatane snapa sing mangaturake menika mboten jumbuh kan lakon sing wis kelakon. Nggir, kula nuwun sewu ta. Panjenengan menika nyuwun mriksa, mongko kula sampun matur menapa wontenipun. Menapa inggih paduka menika badhe mboten pitados kaliyan ingkang bapa ing plasa jener. Menapa kula nalik kosowan wonten ngarsa padika, salaminipun kula menika suwita, menapa wonten atur kula ingkang dura? Kula kinten dereng nate. Menapa ingkang kula aturaken menika jumbuh kan lampahan ingkang sampun kelampah. Dados inggih panjenengan pitados kemawon. Kula ingkang ngiyataken dhateng menapa ingkang sampun dipun lampahi dening Kakang Premban Durna menawi sak mangke Pandhawa sampun pejah, penggalih paduka dipun tentremaken, penggalih paduka dipun damelayem, paduka dipun damelayem gadhao, sak mangke gadhao Pandhawa sampun sirna saking lumahing bumi kureping langit saking astanipun Kakang Premban Durna. Ngaten kemawon malah sekeca penggalih paduka nggir ing Sri Ngastina Maha Prabu Duryudana alon nang andika ong duharing ingsun Werkudara ten kapareng kene ong dereng ngantos pariposa sami Balwacana kasarup pelajaripun Bambang Suwatama sinuwun ngaturaken ketiwasan sinuwun kula ingkang sowan. Suwatama ora tinimbaran sowan teko kowe ngabiyantara. Wigatine apa? Nggih, wale-wale menapa? Sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngabdi tadah wadana dene kula wantun cumalena ngabiyantara ngersa paduka Gusti kula sanata ing Ngastina. Ingkang sekawit kula nderekaken Kanjeng Rama. Ngestu padha dawuhipun sinuwun Ngastina supados mejahi dhateng para Pandhawa. Namung mugi dadosna ing kaweningan. Ingkang sekawit Kanjeng Rama Penemban Memba Nata Ndarawati lan sampun saged mlithuk dhateng para Pandhawa sarana api-api damel inggih menika lelampahan bilih pustaka James Lima Sadripun Cidra dening Abimanyu. Malah sak mangke Werkudara sampun bidal wonten ing Tanjung Anom badhe mejahi dhateng pun Abimanyu. Nanging semunipun Kanjeng Rama kilan Prayitna. Kanjeng Rama anggenipun sesingla Nata Ndarawati kadenangan dening pun Antasena Antarja miwah Gatotkaca. Sinuwun tiyang sepuh kula dados pesakitan dipun piloro turut margi dipun tutuki dening anak-anak Werkudara dipun cempalani dening Antasena Antarja lan Gatotkaca. Kula sumanggaken paduka kepareng maluyakaken dhateng sugengipun Kanjeng Rama Premban Durna. Ana kabar kaya ngene iki sampeyan ajeng guneman apa?
sampeyan ajeng matur nawa. Sampeyan wau. Matur nek Pandhawa ngatang-atang dadi batang, batange sapa? Patih senengane ngenaki atine ratu. Mung golek pendhok supaya ketok sing mangaturke ora kababar dadi kasunyatan. Pandhawa isih urip. Begawan Durna kecekel anak-anak Pandhawa. Sampeyan ajeng ngomong nawa. Kerembak-kerembik. Ora ana nyatane patih model apa sampean. Paman Arya. Wiwit Yayi Prabu Duryudana utusan kan Bapa Pekabegawan Durna menika kula sampun boten matuk, kula sampun boten rujuk. Miwa kula sampun mboten condong. Nek pancen wong Astina menika mboten seneng kalian para Pandhawa, wong ana senopatine kok mesti golek dalan sing elek lho. Mesti golek dalan nganggo akal ukil sing licik mateni para Pandhawa. Saniki nek ana kedadian kaya ngene iki sampean ajeng napa? Saniki nek ana kedadian kaya ngene iki sampean ajeng napa? Sampean matur nek Pandhawa tekan ning pati nek jebule Pandhawa isih urip, malah sing dikongkon dening Kyai Prabu Duryudana, bapa Penemban Durna, kecekel dening anak-anak Pandhawa. Kyai Prabu Ngastina nganti duka kaya mengkono ngoten iku. Omongan sampean wis ora iso dipercaya. Omongan sampean wis ora iso dipercaya. Sampean iku patih ora mranata negara ning nglincipi carang papak adul kono adul kene. Mengadol swara nganti lancip cangkem sampean, mangurusi perkara sampean. Pripun paman? Kedadosanipun kok kados mekaten menika dos pundi? Malah paman dipun dukani dening sinten-sinten. Santai. Nek ora kaya ngene iki ora makmu cilik. Lho kok malah sampeyan ngendika kaya ngoten pesta. Aja kuwatir, aku iki diseneni sapa-sapa iki wis biasa. Wis butuhe kowe meneng wae. Deloken jogete makmu cilik ploso jenar Kartomarma. Nek aku ora iso gawe geger jagat aja dundang Sengkuni. Kudune wong-wong sing apik iki do matur nuwun karo Sengkuni. Tak udhokke uripku dadi wong ala iki sing apik men ketok. Nek ora ana sing ala sing apik ora ketok ta kan. Iki tantanan jogete Patih Sengkuni nek ora gawe iso ora iso gawe lakon tekan sesuk-esuk aja dundang Patih Sengkuni. Ringis taken dawuh. Kula nuwun pangapunten. Kula ingkang sowan, kula nuwun panit pasang Kalimantabit. Menika sinten dipun tepangaken. Kula menika wingking saking negaring Pagralun. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula Prabu Wirambana Dewa. Prabu Wirambana Dewa. Nggih. Wigatosipun dipun tepangaken. Kula menika siswa enggal saka 5. Kula menika siswanipun Begawan Durna. Sasampunipun kula menika suwita wonten ing saka 5, tumuntun Begawan Durna paring dawuh kaliyan kula. Benjang dinten ingkang sampun katetepaken kula kadhawan sowan badhe nampi ngelmu-ngelmu saking saka 5. Inggih dinten menika ingkang dinten katetepaken kula kedah sowan nanging jebul sasampunipun kula prapteng wonten ing saka 5. Saka 5 ketingal suwung. Sareng kula nyuwun priksa cantrik. Aturipun cantrik yen Begawan Durna sowan dhateng negari Ngastina. Malah kula semusul wonten negari Ngastina. Sinuwun kula ngaturaken sembah pangapunten kula kunjuk. Mangkir miyih. Kula menika sanes Ratu Ngastina. Lho lak nalindranipun sampun mlebet wonten ing kedaton kula menika Patih Ngastina. Patih Sengkuni. Wah dah. Patih kondang mbubrake wong omah-omah. Pun monggo anggenipun sami mestani kula semanggaken. Nggih. Lajeng keparengipun kula madosi Bapa Begawan Durna guru kula. Nuwun sewu, nek sampeyan goleki Kakang Penemban Durna sak mangke Penemban Durna badhe pejah. Lho. Kok badhe pejah menika guru kula kok?
ajeng mboten nonton kok kersanipun pripun? Kakang Perembahan Durna menika dipun utus dening Sinun Prabu Ngastina supados mejahi para Pandhawa. Lho lho lho, mangkene piye? Mangkene piye? Kok Bapak Perembahan Durna menika dipun utus mejahi para Pandhawa? Mergi Pandhawa menika mangsaipun para Kurawa. Kurawa menika mapan wonten negari Ngastina. Bapak Durna sagah, sagah amargi piyambakipun menika sampun mukti wonten negari Ngastina lan krumaosi dipun paringi derajat pangkat Brana Picis kalian Nalindra Ngastina mila dipun dawuhi mejahi para Pandhawa. Kakang Perembahan Durna nggih sagah. Lho, mangkene. Terus Pandhawa niku lupute napa? Apa arjo kang kawibawan negara Ngastina? Mboten. Kok arep dipateni? Mboten luput, mboten kleru, wose Pandhawa dianggep mungsuh karo wong Kurawa. Lah kok Bapak Durna bidal kon mateni wong ora luput? Nuwun maafun ten, menika sampun pakaryan. Walah dalah, waduh, nah ingaten getun kula. Getun kula suwita wonten saka 5. Ing atase pendhita kondang monyor-monyor jaket nyong antuk berbeken ngumandangipun Bapak Begawan Durna. Ing atase pendhita, ing atase resi, ing atase brahmana, kon mateni wong tanpa dosa kok mangkat. Lah inggih menika. Mila sak menika Kakang Durna dipun cepeng dening anak-anak Pandhawa dipun pulasara wonten ning margi-margi. Pun kajenge niku dosane Begawan Durna. Kula gelo dadi siswane. Ing atase guru kula kok gelem mateni wong kan tanpa dosa niku padha karo ngubal-ubal pakarti sing ora prayoga. Lah nggih. Mila menapa panjenengan mboten ngeman ning atase wis dadekke siswa kok ora ngewangi. Mboten sudi. Kula arep sudi, ora bakal kula ngewangi Durna. Kula wiwit dina nika mangsek seri metu saka paguron saka 5. Ora sida dadi siswane Begawan Durna. Ning sing kula gumuni lho, sampean gumun apa? Anak-anak Pandhawa nika nuwun sewu, mboten napa kula menika adul-adul kula weruh dhewe, nganti kula mlayu lan kula menika ngelus dada. Ngajar Durna ya kena, ngajaro Begawan Durna, ning rasane dadak ngembet wong kono-kono. Lho, ngembet pripun? Nutuki Durna kok karo muni ngenten iki. Ayo, matira kowe Eyang Durna. Ayo, kandakno siswamu sing anyar jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene. Tak patenane sisan. Mangger piye? Mangger piye? Sing ngendika ngaten kuwi sinten? Antasena Antarja. Wong loro niku ngampleng Durna diel. Ayo omonga Wirambana Dewa. Aku nemu kertu siswa anyar. Ana ing sakmu. Jenenge Wirambana Dewa. Kon tekan kene, kon ngewangi kowe tak patenane sisan. Wirambana Dewa rupane kaya ngapa? Kon belani karo gurune sing tak ajari iki. Mangkir yen. Lah kok dadi kula malah disumbari? Ngaten niku kula mboten goro. Wah, dalah. Ora perkara kula belani Begawan Durna. Ning jeneng kula dadi katut-katut ke. Ni Antasena Antarja. Kula jangkae legane ati. Wah. Tak celuk lekmu prasa jenar nek ora iso gawe geger. Wah, aman menika senengane adu kono adu kene. Ma, wonten dawu. Sangu tromes. Sangu gula, sangu kopi, sangu panganan, sangu klasa, gelar klasa ndelok wong perang. Waduh. Niki lak sampeyan sing gawe-gawe. Weh, nek ora ngono ndak ra ono tontonan. Nah, saya mangkat. Butuhe karo-karo kuwi entuk tontonan Antarjantasena diajar Ratu Sabrang. Wah, kula Esta ayo menyang aku gawakno cangkir ya, cangkir. Sing aja nganti adem. Iye, ngislahaken dawuh tak delok wong perang. Tri gumulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Ora nang kono meh kakiri gawe gelar ira wang-wang. Ong. Tandang kitori sang-sang kadalarum. Ong. Wah, wah, wah keparat. Gugu arepe dhewe. Ora ngerti kentang ki mring lakon pojok plareting kahanan. Lah kok kesempyok aradan. Wah, dar. Nyumbari karo siswaning Begawan Durna dan aku wis ora rumangsa dadi siswaning Begawan Durna. Mega pakartine elek. Ning aja nyebut Nalindra ing Panggralon Prabu Wirandana Dewa. Sing jeneng Antasena Antarja tata-tata tak untapke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama bareng.
paman, paman. Apa martan ning dadalan? Kancang. Soe. Luwih dhisik ngaku. Ana Lendra Tlatah Sabrang, kowe ngaku sapa? Takon karo aku nalika wing pagralun Prabu Wirambala Dewa. Balik kowe sapa? Saturing jangkar Bupi Raden Antarja. Sapa? Antarja. Lah, candhak menungsane. Sing mburi to. Adine Kakang Antarja aku Antasena. Wah, sisan gawe wong loro sing nyumbari karo aku, ya to. Kowe nyumbari karo aku kowe ora sen dadak selak, kowe aja kumbi. Kowe aja minger. Kabeh wis ketok. Aku nampa praduling pati Sengkuni, kowe ngajar rek Bapa Begawan Durna. Ajaran pula saranen Bapa Durna aku ora apa-apa. Ning aja nyenggol siswane. Aku wis dudu siswaning Begawan Durna. Kowe ngrasani karo aku, ayo kandhakno Wirambana Dewa kono. Ratu Pagralun gecekane sirahe. Sing muni ngono cangkeme sapa? Sing muni ngono cangkeme sapa? Piye Dimas? Wis muni hoo ngono kok diajar wong loro wis beres malah. Wong ora ono ngerti kentang ki muni lakon kok ngerti awak dhewe diarani nyumbari karo dheweke iki wong tepung kowe ora kok nyumbari. Es, kowe ora usah dadak selak. Ora usah selak. Ngaku ora. Apa mbok anggap aku ratu loro saudon terus saurupan? Yo. Apa mbok anggap aku wong cepede? Aku ratu ping cilik-cilikan. Ning aku ora iso gateng sirahmu aja tuntang Prabu Wirambala Dewa. Ora perkara aku ngewek karo Begawan Durna. Perkara kowe ngajar karo Begawan Durna sakarmu ning ora usah dadak ngembet karo jenenge Prabu Wirambala Dewa. Ayo. Tuh kabeh Dimas, tak pendem sisan. Lah piye? Lah teneh ming sedhela, wis jam 2 kurang seperempat ayo gek goro-goro ngundadal kekesuken. Iya Dimas, oh ngono ya kanyo mangan yo. Ancur lakune angin gugur anggrane ngarga Guru Kurnita. Guru Kurnita kagiri-giri rek bumi pagembita. Wah, Gatot. Tak kira ndisiki menyang Tanjung Anom. Lah kok dadi kowe malah nyegat lakune wong Gerang, Rama Kiai. Mugi kepareng saronteng penggalih. Samangke kula sampun pikantuk tandha-tandha. Bilih meroping badai katindakan Rama Kiai menika klentu. Wah, ojo ngawu gawar ngawur. Wis ora ana ngapura kanggo adimu si Abimanyu. Wis wani nyolong pustaka Jamus Klimasada wajib kudu tak patrapi Widana Rama Kiai. Kula nyuwun pangapunten. Ingkang damel dak-daning pasulayan ingkang mimba Kanjeng Wuh Prabu Indrawati menika sanes Kanjeng Wuh Prabu ingkang saestu. Nanging panjalmanipun duwin sesingronipun Kanjeng Eyang Begawan Durna. Ingkang nampung badhe damel pejahing para Pandhawa saruna miprili kekiyatanipun para Pandhawa mejahi para putra Pandhawa. Wah, kowe muni piye? Kowe muni piye? Ingkang dados Kanjeng Wandrawati Hyang Durna. Wah, ora melek mripatmu Durna wiguruku. Antasena. Oh, Pak. Wah. Gatot ndi? Memek mripate bayi wingi sore. Wani ngluputke Durna bapakku. Wah, canda sabetke kayon pecah sirahe. Ora sudi duwe anak sing wani karo eyange, wani karo guruku. Pak. Apa sing dikandhake Kakang Garut kuwi bener? Aku sing badarke sesinglone Eyang Durna sing mimba Siwa Ndurawati. Lan saiki Eyang Durna wis tak gawa. Tak kon matur dhewe karo bapak Antasena. Piye? Durna kuwi bapakku. Sakarmu ning Durna salah.
Kowe wani karo Durna bapakku? Durna salah, mula aku wani karo yang Durna. Kowe wani karo bapakmu sing tak wedeni apamu? Jangan ngayal, ayo. Ayo. Wah, setan. Wani karo wong gerang ya, men. Ayo. Tendang kowe, tendang genti. Rumangsamu sare iso ora? Rumangsaku anggere wong tuwa kok rumangsane nggon bener. Apa wong tuwa ki bener terus opo piye? Wah, lungguh kandhane. Mangkelake ya. Wah, wong tuwa diprokke. Aku ora iso lingguh, ora lingguh. Ayo ngadeg meneh. Omeng ngadeg, angel ngadeg dicul-usul. Jaedan. Kang, yang Durna gorene, Kang. Sia-sia banget karo aku to Antarjo. Wiwit jam 12:30 mau tekan saiki setok ajar terus. Remuk aku remuk. Madeprono, Mbak. Wah, Durna bapakku. Heeh. Kok mimisen. Ditanya nggon irung karo Antarjo anakmu. Ngedan. Mas Audi, Kang, Mas Audi. Tandangane. Anake werku dolo sing wani ming aku kok. Wah, wani yo. Wah, tak kei apa-apa kowe. Iya, nek kongkonan tuku rokok wegah aku. Wah, caedan. Nggugu karepe dhewe. Ngaku, Mbak. Ngaku ora. Ora gelem ngaku aku mentolo ngajar kowe ning karepe bapak. Aku ora wedi karo bapak werku dolo nek Eyang Durna salah. Werku salah. Werku salah. Ora usah nangis. Iya. Wah, ngopo? Ngopo? Wedi aku. Dimas Ojo kuwi ngajar wan karo wong tuwa. Wis ben menengo, Kang, menengo. Nek ora dinganekne ora kapok-kapok. Apa sing digandakke Antasena? Iya, Ger. Aku njaluk ngapura ya Werkudara. Pancen bener Werkudara, pancen bener kaya mangkono Werkudara. Aman, tangane kok dadak uthik-uthik. Diwalik malah. Aku pancen mbebono Tandrawati. Aku pancen sing ngakon kowe mateni Abimanyu. Abimanyu nyolong pusaka. Ora, Ger, kuwi gaweanku. Wah, isin aku. Andelra. Bareng tenanan kok wah isin aku. Kanggo mesti turu nang lapangan kanggo. Mergo isin, ah bapak ki nek isin ngono kuwi kok bali nang Jodipati nyeret kloso. Gelar nang ngarep gawang terus nglekar. Kan kubal-balan bareng sing nglekar nang kono. Entos yen aku wis ya. Wis piye? Urung rampung kok wis. Lho, werku darah wis iso tandhake ora mateni Abimanyu. Lah Paman Janaka. Ayo. Nek nganti bapakne dhewe mateni anake dhewe, oh ora perlu pecah sirahe. Kang, bondo gendong. Nek nganti Abimanyu tekan ing pati, patine Durna kowe karo aku sing nyengkake. Ya Dimas. Aduh, mati aku. Mati thank you.
ndadosaken kagiyat sotaning manahipun ingkang putra pun Abimanyu. Dene Kanjeng Ibu kepareng rawuh wonten ing Tanjung Anom, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Ibu. Nyaya kula Abimanyu ndak tampa ora liwat pangestunipun Ibu tampanana kula pendhinggo jimat. Kanjeng Ibu Wara Sri Kandhi kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Atopat. Abimanyu ndak tampa gawe gedhe ning ati kula liwat pangestunipun Ibu Sri Kandhi tampanana ya kula. Kula pendhinggo jimat aripe. Gusti Ayu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Kakang Semar. Iya Kakang Semar ndak tampa. Ndara Ayu kekalih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Nolo garing tak tompo. Nolo garing tak tompo. Gusti Ayu kekalih kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tompo. Iya Petruk tak tompo mangis tuku tampanana. Gong. Ngaturke bekti. Aku wis ngedhepke mripat siji kok. Lho. Maksudmu? Oh jane. Kurang ajar ngene juragane barang. Diapot-apot ora. Sapa lena prapteh lalis? Wah. Semboyane elek kuwi ora. Ibu. Wonten mari damel menapa dene paduka kepareng tedhak wonten ing Plongkowati. Kaya ngene rasane jejering ibu ingkang nandhang rasa kangen lawan atmajane. Mula nganti tak rewangi aku ninggal Madukara. Mung kepengin sak pejagong lawan atmajaku ya kuwi sira kula Abimanyu. Kejaba saka kuwi inggir kaya ngapa ta penggaling ibu munggone remuk krana gagas impen ingkang wis tak lakoni ora ngira babar pisan jroning pasumpenan teko kasatyan Madukara duwe gawe mantu luweh-luweh kaya ngapa ta kageting penggaling kon ibu bareng sira kulup nalika tak panggihake sarta ketemu karo pun ibu Sira Atmajaku Abimanyu wis nyandhang cara manten lanang ngeren ning lelakon apa Abimanyu miat langen ning kalanggiwan agar pandan moncer ong tinon ler kekonang surem soro tetan badan kasoran pacaring purnama nggegono dasari mangsa katiga ing tumaratap penggaling sang angka wijaya dupi midhanget sabdanipun ingkang ibu nenggih Dyah Ayu Wara Sembadra ya sang loro ireng dadya tambuh-tambuh penggaling sang angka wijaya katrenjo rawuh ingkang rama ing Madukara Raden Janaka dumrajak tanpa larapan tumang ning samudra langit Para Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkah ingungsu niran padha kadang Kanjeng Paron rawuh ana ing Tanjung Anom aku ngaturake bektiku katur ya Kanjeng Paron ibune kula piye ndak tampa gawe gedhe ning atiku atopat pangeran kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sri Kandhi ndak tampa ora nyono lamun sira ibune kulup teko mapan ana ing Tanjung Anom gedene ngrasa kangen ingkang drebala jroning ati wekasan aku ora kuwawa ngampah trima ninggal kasatyan Madukara tumuli papan ana ing Tanjung Anom ingkang sak perlu nyumurupi lawan kahanane atmajamu Angka Wijaya bocahe menyang endi aku kepengin ketemu karo Angka Wijaya ya Abimanyu Kanjeng Paran, Kanjeng Paran. Sampeyan kuwi kepiye? Teko rawuh ana ing Tanjung Anom mongko anakmu lanang.
mabuka ana ing pepungkuranmu teka ora mas padhakake kelawan lungguh anak majamu si Abimanyu Kanjeng Paran. Maraina swobang wangaruna kadine trane nganggo rapo kanika rasa keter kene dongan ingkung lir wuwu sing pine panca bebetoke ngayamono Kanjeng Rama kula ngaturaken bekti kula kunjuk tak tampa cah bagus. Apa to sababe dinipun Rama teka ning Tanjung Anom? Rawuh ana ing kasatriyan Plongkowati, bot-boti abot ngemban dawuh wong atu amuh ing Amarta Kanjeng Koko Prabu Darma Kusuma ya wakmu punta dewa. Ing wigati bakal maringi bungah lawan atmajaku Abimanyu. Lelabetan menapa ingkang sampun kula tindakaken dene Kanjeng Wa ing Amarta paring kanugrahan dhateng ingkang putra pun Abimanyu. Babarkara kuwi kowe ora usah dadak ngerti nanging mara gage sawangen. Bebungah ingkang wis diparingake dening wakmu ing Amarta wis tak gegem iki nggih. Mara gage tampan ana. Kanjeng Rama monggo latri maringaken kula nedhi anampi paringipun Kanjeng Wa Puntadewa nyot tampan ana menungsa iblis lanat. Diantem sak banter-bantere. Semaredan. Aku didupak kecemplung gejlik. Ora ono gejlik kok. Aduh, sapiteng iki, Truk. Ayo wis pas nek kowe cemplung sapiteng. Wong bentukmu kaya cuwilan ndasmu. Cuwilan cengelmu kuwi, Truk. Kang Semar Abimanyu piye? Patobat, pangeranmu jarene kaya ngono apa, pangeran? Petro, ayo parani. Dan. Setan. Oh. Panjeng Rama. Lepat kula menapa? Menapa kula nggadahi kalepatan kula dipun jempalani dening paduka Kanjeng Rama? Upami kula nggadahi kalepatan sampun malih to kula dipun jempalani nadyan kula kapejahana kula mboten badhe selak luputmu mbok kendhit mbok impit menungsa ratatanan Abimanyu kowe tak gedheke wiwit kuncup nganti gelung wiwit jabang nganti claprang bareng gerang kowe ngorek-orek raine wong tuwa iblis lanat iki. Cah bagus. Lah kok dadi kowe dijemalani nganti kaya ngene kutah ludira, pasuryanmu cah bagus. Pangeran, pangeran aja bayi wingi sore ayo gerangane wae mungsu aku legan. Kowe luput apa? Kowe kleru apa? Kowe tumindak sing nalisir mboten Kanjeng Ibu. Nanging Kanjeng Rama mboten ngendikaken kalepatan kula. Tobat. Kanjeng Paran, Kanjeng Paran bapakne kula. Wis mentala karo anakmu dhewe gunane apa aku suwita karo wong lanang sing tegel karo anak. Enak nonggonmu urip tak tinggal karo anakmu Abimanyu ayo lunga wae cah bagus lunga wae.
Abimanyu ki putra panjenengan. Nek pancen Abimanyu ki luput, lupute nggo napa? Lupute nggo nendi dingen dikake sing apik-apik wong tuwa kok durung nyemparani karo anake dhewe. Nek cilik loro gedhe tekaning pati sing kelangan sapa? Batobet. Ora sabi manyu sing tak pulasaran ya bojomu wae pulasaranen. Kowe njaluk apa? Batobet, Mas. Mancen wis kepancingan jiwane nge. Wong wedok iki nek nesu ora perkara nggone rusak. Ning ngantem karo nyakar bareng. Jambak nyakar jiwit grisi. Tibani pusaka kontal mbuh tibamu wis Sri Kandi. Batu kau badi mencai rayi kula pun Abimanyu monggo kula terima jai ingkeng putra pun Gatut Kaca menawi Abimanyu alit sakit ageng dumugining pejah kula mboten badi kantun bilo karo wong luput sapa sing pepalangi Janaka ora bakal iso ngendhake kamurkan ing Janaka Abimanyu wis ngorek-orek raine wong tuwa ora bakal ilang selawase urip Abimanyu wis nyiprati rah letuh mbebecer asmaning wong tuwa ora ana gunane urip ning alam padang pamahan kula aturi emut eling-eling piye banget Ndara sampean Pak. Den mboyo eling to. Mboyo eling. Ampun kaya ngoten. Abimanyu nendi Petra? Nek kula bloko pancen sampean mesti ngoyak. Wong sampean niku watake nek wis mangkel karo wong nek karep mateni ya dipateni tenan. Iyo Kang Putra. Niku Kang Putra lho Ndara. Ora peduli anak yen manjen mirang karo wong tuwa, aku ora trimo. Mboyo eling. Isare ora. Kula niku landani ape-ape lho. Kula niku ponokawan, kula niku batur. Sampeyan kula tutke sprono sprene, sikil digo sirah, sirah digo sikil. Men dadi satra sing utama. Ora sapenake kaya ngono nek sampeyan aja mati Ndara Abimanyu, kula sing ora trimo. Ayo. Ajeng apa sampeyan? Kira-kira wani kali kula. Tak tandangi tak regane atiku. Wis kono teruske. Piye, Tru? Gagal. Ngopo e, Gong? Pencak sik men gila. Maksude piye? Hah? Apa ngrampungi masalah iki kanthi cara mengkono kowe sampe? Iya. Heeh. Nek anak kleru, kuwi wong tuwa wajib benerke. Ora kok enak dujuk-ujuk dipatrapi paukuman. Ana pancen biyen ora gelem anak-anak rasa anak-anak. Anak kok mengar dipateni anggepe piye? Hah? Kowe iso kandhani ora jan? Piye, Gong? Gagal. Ana ndi reng tuku es teh? Wong tak kira arep ngeleke Ndara Abimanyu. Mancen daramu kae mbuh. Petruk nolo garing Bagong ditinggal lunga wae mbuh dadine. Enggak lah ya. Dereke daramu Sembadra kae. Lampahing Sang Wara Sembadra sumawana ingkang putra Raden Abimanyu mlajar saking
pambujunging Sang Arjuna kocap nalika semana madeg wonten ing pertapan enggal aran pertapan Widara Payung. Sesuk eneh nek ming nyacah ki aja ndisiki kanca-kancane. Inggih. Aku ngerti nek kowe kuwi cepet lan iso cetha ning ra ya nganggo aturan. Iya. Sesa-sesa. Iya, kasihan mekaten. Akeng para kawula Widara Payung kene nggonku mangreh marang pertapan. Nok-nok. Saya akeh, saya akeh. Mula reksanen para tantri aja nganti ana ingkang padha gelo merga ora sak iso sak pejagong lawan begawan Widara Dewa Pate Widara Yaksa. Inggih, ngestaken dawuh. Sawise kaya mengkono, mengko ingkang luwih wigati nggonku mapan minangka dadi pendhita iki sayekti ming dadi lantaran tumedhak ing kanugrahan. Mekaten mremban iya. Lajeng sinten ingkang badhe anampi kanugrahan mengko sira cantrik Widara Yaksa bakal prisa dhewe cantrik. Are wangsit pindha kumbang ngacaping tawang susuh angin ngendi nggone. Nuwun sewu, menika wonten wujuding pawestri panjenengan sinten Gusti Ayu? Penemban sampeyan sapa? Nami kula Widara Dewa, menika cantrik kula Widara Yaksa, menika pertapan Widara Payung. Aku Wara Sembadra iki anakku Abimanyu. Kula nggih putrane. Anake sapa? Anake Simbok. Wong edan. Sapa kowe? Kula Petro sing mburi dhewe, Bambang. Kowe. Cok, mbok nek nglucu ki ora anarkis, Truk. Omeng gawe guyu kok nutuki sirah. Wonten menapa, Dewi Wara Sembadra? Penemban, aku nyuwun palilah. Aku tak mapan ana ing pertapan kene. Sawetara wektu tampanan pasuwitanku, waduh nyuwun pangapunten. Menawi dinten menika mboten saged. Sebab apa menemban? Kula badhe minggah wonten ing Kayuwangan. Lire kepiye dene sampeyan arep munggah ana ing Kayuwangan? Mergi Kayuwangan sakmangke dewa badhe nggadahi upacara. Upacara nglebetaken titah ingkang mapan wonten ing Kayuwangan badhe kacemplungaken kawah candra dimuka. Krana titah kala wau dawah saking jagat minggah wonten ing Kayangan, dawah wonten ing Kayuwangan. Wekasan damel risak. Tumunten tiyang kala wau badhe dipuncemplungaken wonten ing kawah candra dimuka. Sapa wong sing tiba ana ing Kayangan tumuli diluputake dening dewa? Wonten kalih sapa menemban? Setunggal pawestri ing setunggal kakung, ingkang pawestri nami Wara Srikandi, ingkang kakung nami Raden Gatotkaca. Jleg dadi buta Sang Wara Sembadra. Wong tiba kok disalahke. Monggo tembung tiba kuwi tanpa kasengaja, nek niba iki pancen niat bakal tiba. Tegese disengaja. Dewa ora mbalekke dulurku siji anakku lanang sung Sang Bawana bali kayangan. Ayu-ayu ini menesu mah pedeni ya, Gong. Nekat ya Ayu ini menesu. Orang mau yang jadi buta sok marani neng omah barang. Mulanya aku pedih kena naik. Ayo. Ngomong nekatnya melangi asli. Apa yang pindah ya, Gong?
Pono kawan ora do cerewet ndak ora rampung ceritane. Ah. Pandhawa tata kate wis raya Indriyaksa sara maruta Dewa Kakang Rada menonton yaksa minggah kae nggih dipun timbali di sapa kita Badra yaksa Badra yaksa ya wigatine aku entuk kabar nek Dewa bakal ngadani upacara nyemplungke titah loro sing ora salah ning kawah Candra Dimuka titah loro ingkang bakal ulun cemplung aku ning kawah mau cetha yen to luput lupute nggon endi tiba ning Kayiwangan gawe rusak pepasren ning Kayiwangan aku tak takon tembung tiba iki kanthi kasengaja apa ora bedane tembung tiba karo niba munun nadyan amung sak aksara nanging kuwi beda adoh sungsate yen tiba kuwi ora disengaja yen niba kuwi pancen disengaja monggo tibane titah loro mau tembunge tiba tegese ora disengaja ora sengaja kok mbok luputke apa klakon tak gawe sungsang bawana balik Kayiwangan Suralaya ah dalah perkencang wae mampang ngali coge sono sing gawe wonten menapa kakang teko kakang bengok-bengok kados mekaten ah jebul bener aturipun yaksa menika di menawi jengan iki di pamrih Batara Guru menika badhe nekat nyemplungaken titah kalih menika kala wonten kawah Candra Dimuka menika mangke lepat menawi ngantos panjenengan nerusaken menapa dados upacara ning kadewatan matrapi pidana paukuman dhateng titah ing mboten tepat menika menawi ngantos kayangan dipun namuk dening Badra Yaksa menika ah menika mboten sae kedadosanipun kula mboten adri kaliyan yaksa menika ning panjenengan mboten saged unggul liripun kados pundi mangkala dipun priksani kanthi permana jati di jagat dipun aku Badra Yaksa ana dawuh ngopo? Ya ulun bakal mbalekake ya kuwi titah loro ingkang bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka nanging racuta. Racuta Badra Yaksa ora pantes. Ing atase sira iku mesti kaning wanita teka wujud yaksa kaya mangkono. Wenteh sejatine wujud. Kandi, kula nemparing dawuh Gatut Kaca mboten timbalan. Apan kepara bener kang dadi pakartining Widara Dewa ing Widara Payung ingkang disuwitani dening Sembadra. Cetha wis bisa nyelametake kelawan Sri Kandi lan Gatut Kaca. Aja nganti kita adoh-adoh kelawan Widara Dewa ing Widara Payung. Sayekti Widara Dewa dadi lantaran tumedhae kanugrahan saka panjenengan ulun. Nyuwun pamit. Nyuwun pamit pukulun sing ati-ati kaya bocah cilik. Putri ingkang lantip panggraitanipun Dewi Wara Sembadra. Turta kasilungan kawisaksanan ingkang linuwih dhateng sak pepadanipun. Penemban parengna suwita. Aku karo anakku Abimanyu tak mapan ana ing kene. Kula nggih badhe suwita. Yen perlu aku wengkunen garwa ora apa-apa. Kula dipun
tampi mas witan kula mboten menapa-menapa. Piye cantrik? Wah, sae. Sae-sae dengkulmu mlocot. Pendhita kuwi ora klepetan marang nafsu. Donya inggih ning nek nyawang kaya ngono kaya alah. Aja edan. Gusti Ayu monggo kula trilenggah wonten ing mriki kekalihipun ngaturake panuwun menembah. Sembodro ora tepung Sri Kandi ora kenal Sri Kandi ora kenal kula napa das pundi omah loro sikilku ngopo ora kenang keprak e jempolku mak kletuk ya wis mulai rasa metu-metu wis arep esuk kok weh justru esok ngene iki temen jae. Cah edan ora. Aku ora butuh ayak. Oh ya wis ya wis. Lah kok dadi kowe malah jejer karo pendhita tuwa kaya ngono. Tuwa enek gemati luwung milih sing tuwa mbane sing enom ing gegering ati. Tuwa enek gemati luwung milih sing tuwa mbane sing enom ing gegering ati. Bapak kok wani nyempalane karo anake dhewe. Sak penake dhewe nggo abrak apa nek bojo kaya ngono bagus nek ngerus. Ampun kados mekaten yo ben. Pokoke aku mung trima entuk wong tuwa wae ning gemati. Cangkeme sapa? Kula. Kudu suaramu ora kaya wiyaga. Oh ya wis. Ngerti ya? Gelem bali karo aku apa ora? Ora. Sri Kandi bali karo aku. Ora bali. Ora teklek kecemplung kan. Gal. Ma. Rene. Ora sudi. Begawan sapa jenengamu? Widara Dewa Raden ngrebut bojone Janaka. Sedumuk bathuk senyari bumi gaglak limpamu. Mong sak gelagah gedene panah parandene tumanduk ing dodo sirna margalayu sang widara yaksa babar satru ing garba Raden Arya Setyaki. Wah! Setyaki kula nun paring adal sing dadi buta mau sapa iki kula Kakang Mas. Kok dadi buta ndherekaken Koko Prabu yen ngono sing dadi pendhita panjenengane ngertos piyambak aduh Koko Prabu Setyaki wonten dawu sesuk raine ditambani nggih ngestaken dawu Kakang. Koko Prabu Koko Prabu lho kok panjenengan raden nyebat kula Koko Prabu. Koko Prabu sampun ngantos elak. Waduka sesembahan kula Koko Prabu Ndarawati kula nyuwun pengayoman kula nyuwun dosa menapa ing badhe kula sandhang lahi paduka mboten paring pangapunten dhateng kula. Jebul Kresna to. Hus. Karo ratu kok Kresna Kresna. Wah, digeri. Lah kira sapa?
Oh, jebul. Sesuk senjaki ditambani nek ini. Iya, iya, iya. Wo, sing kene resik madhep rene. Oh, iki. Tumbuh penyakit kulit kaya ngene iki, Bik. Nek ora ditambani mesakake. Wis jan aku sik susu suwe-suwe mah sesukan do anarkis anarkis. Arjuna nonton paring ada Koko Rabu paring dawuh ingkang nyolong pustaka Jamus Klima Sada Abimanyu sing kandha sapa wong aku dadi pendhita ditutke Setyaki lah ingkang dados Kresna lah mbok aku dhewe ora ngerti sapa sing dadi Kresna ing Durwati paman balik aku sing sowan balik Antasena. Ngapa iki yang bapa pembantune yang musuh kalimo ngapa? Aduh. Ada Setyaki. Modar we. Wis tak golek glugu. Engko ngapa-apa kok gebok cengle pendhita. Aja. Eyang Durna inggih. Janaka. Ngun maring adhep. Iku sing mimpi Ratu Ndarawati sing ngandhakke Abimanyu nyolong pusaka Jamus Klima Sada. Bapa Durna. Iya. Bagong ora edan lho arep ngopo kowe? Ngopo-ngopo kok mau dipandenge kok nangis lho. Ngeceh kowe, mataku gedhe ngeceh kowe. Ora Bagong. Ora. Kowe kok nggawa strapless ki arep ngopo? Iki kita anggo turu. Aku turu kene ora anggo strapless kene ora iso turu. Dora nyandak pikiran. Pahit. Bagong mundur, nggih. Bapak Durna mboten kenging kados mekaten menika. Ora kena, Durna. Ora kena yang ngono kuwi. Kuwi jenenge Wisuna. Ila iya. Gawe Wisuna, gawe Wisuna. Oh, Prabu Kilo ajare. Wis, Setyaki wis. Kowe iki nambani naimu sing ngono ta, Mas? Disalep. Iya. Senopati kok burasen kaya ngono. Wong edan sampun kondur. Oh nggih. Benjang malih sampun dipun wangsuli. Mboten, mboten. Kantor saya aku bali ya. Ih, yang atus-atus. Aduh. Mingune nyangoni. Kantor saya aku bali ya. Yo, Mbak, hati-hati. Kok ngapa kowe pindah kono? Aduh. Megar kowe kena janggutmu dhewe. Wong tangane cupet kok nyaduk gayane. Modal ora kowe. Wis padha bali yo, kanane wis padhang antar Jantasena. Ya Pakdhe, ngestaken dawuh. Bagong kowe tak kongkon nek pancen kowe abdiku sing tenangan. Keparengipun kowe mlayu wae. Werkudara undangan mrene. Edan iya we. Adoh lho. Werkudara iki saiki nang Secang. Masa kene Secang kon mlayu. Mlayu ora gelem tak pecah sramo. Oh nggih, ngesaken dawuh. Lonten paring adaw. Nadyan Abimanyu ki atmajamu nanging luwih prayoga lamun sira Dimas padha nyuwun pangapura karo anakmu. Merga Abimanyu ora dosa ora luput. Wah, Abimanyu njaluk ngapura.
anakku nggih Abimanyu njaluk ngapura ya nggih cah bagus. Mboten dados menapa rama kekalih sedaya dados pamecut pandader. Pangung kaling jiwanipun Abimanyu anggenipun tansah netepi ing jiwa kasatriyan. Perkutara. Nggih. Pun Kakang madeg pendhita sayektine tinitipan dening para Jawata wujuding wahyu katentreman. Wong dene wahyu katentreman mono pinirang dadi telu loro. Ya kuwi wahyu katentreman ndak tampa lan aku ingkang wajib nampa dene wahyu kaprajuritan ditampa dening Werkudara apa dening Arjuna. Ngerti ya? Tentreming jagat sawigung iki yen tanpa ana satriya, satriya ingkang jiwa prajurit, jiwa kasatriyane mbok junjung dhuwur, tangih jagat iki bisa tentrem Werkudara. Yo. Srawa gagar wigar anggenipun mengku dhateng Wara Sembadra. Pinggo sapriki hangayam wana papanipun Burisrawa mboten purun wangsul dhateng negari Mandaraka. Malah kala mangsa sowan dhateng negari Ngastina tansah nangis ngrungkepi dhateng pepanggonipun ingkang rayi Ngastina. Kawrabu dangu sangsaning dangu. Manah kula tumunten gadhahi raos welas dhateng puring Burisrawa. Jernyatanipun dipun menapaken menika tasih kadang kula piyambak. Monggo saben dinten tansah sowan dhateng garing Ngastina. Anyun tak dhateng gegembolaning raos babagan anggenipun gandrung kaliyan pun Wara Sembadra. Lajeng sak mangke Wara Sembadra sampun wirengku garwa dening pun Harjuna inggih pun permadi. Ewadene boten kendhat anggenipun tansah kepingin mengku garwa kalian pun Wara Sembadra. Kawontenan mekaten andadosaken manah kula welas. Tumuntun sak mangke kula wantun-wantunaken mujo atur ngersa paduka Kanjeng Gusti Prabu. Ngemuti babagan perkawis menika upami alit. Burisrawa menika nandhang ewah krana anggenipun tansah gandrung kalian pun Wara Sembadra.
sinten ingkang kecalan kejawi namung paduka duwin ingkang Rai Ngastina ingkang badhe dipun cucuk dening Kanjeng Rama Prabu Salyapati Mandaraka. Mila babagan menika kula pasrahaken dhateng jengantika Kanjeng Kakang Prabu. Menggah sak mangke kados pundi anggenipun Burisrawa sageta kelampahan. Anyeti dhateng pun Wara Sembadra Kakang Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggara. Nuwun sewu Yayi. Menawi Yayi Prabu paring gawe kemekaten menika ateges ingkang raka ing Mandura menika sinampiran pakaryan ingkang mokal kelampahanipun. Dhiripun paduka paring dawuh mekaten, "Oh nggih, sabab menawi dipun petang Sembadra menika sampun boten legan malih. Sembadra menika sampun boten kenya malih. Sembadra menika sampun pinengku dening kadang kula panengah inggih menika pun Arjuna. Mongko Burisrawa boten kedatangipun tansah gandrung kalian kadang kula pun Bratajaya. Mesinipun ingkang saged ngulir budi menika pun Burisrawa. Dasaripun jagat menika dipun gelar menika boten namung sak godhong kelor. Nanging jagat menika wiyar. Wanodya menika boten namung Sembadra. Wanita menika boten namung kadang kula pun Bratajaya. Nanging jagat menika kathah para wanita-wanita. Minggahipun para widodari mbok menawi Burisrawa menika gaya widodari saged kalempan jer. Nyatanipun Burisrawa menika atmajaning nalindra. Kanjeng Rama Prabu Salya menika kirang menapa? Upamiya purun minggah wonten ing kayiwangan ngandhapaken widodari lajeng dipun gak jodhokaken dhateng purun Burisrawa menika kula kinten angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Nanging saking pitanganipun ing raka ing Mandura ingkang sangat-sangat anggenipun menggalih babakan Bratajaya menika namung Burisrawa muta tuli kawontenanipun. Oh Prabu, wonten dawuh. Mboten maiben dhateng kawontenanipun pun Burisrawa ing kados mekaten. Kula piyambak ngraosaken raosipun tiyang gandrung. Mesinipun Koko Prabu ugi ngraosaken kados menapa raosipun tiyang gandrung. Nadyan jagat menika dipun jejer-jejer wanita parandene mboten saged wonten ingkang mlebet lenging manah kejawi namung wanita ingkang dipun tresnani mereka tumrap kula. Mila mboten nom aneh menawi Burisrawa gadhahi sloga ingkang kados mekaten. Nuwun sewu. Menawi Burisrawa gadhahi sloga ingkang kados mekaten menika tumrap kula ugi mboten nom aneh. Leres ngendika paduka namung mugian dados ning kawuningan. Mugian dados ning kawuningan dhateng jengantika Yayi Prabu Duryudana bilih dereng dangu menika. Arjuna kaliyan Wara Sembadra anggenipun mangun bale wisma, mangun tembayatan sampun pinaringan kanugrahan inggih menika wujud talining katresnan. Inggih menika wujud jejabang. Bratajaya Sembadra adhi kula menika sampun nglairaken pun ang jabang bayi ingkang patutan kelan pun Janaka menapa inggih badhe kelampahan ing ngatasé wong wis duwe anak wong wis omah-omah tumunten kula budidaya megataken katresnanipun Buris anu Janaka kalian pun Wara Sembadra supados sak mangke Sembadra kula dhawuhaken kalian Burisrawa. Waduh Yayi nyuwun pangapunten. Duh nyono cerak nyono sami mestani tenata Mandura menika satunggiling nalindra ingkang boten gadhahi raos kamanungsan. Sepisan kula wantun megataken katresnanipun Sembadra kalian pun Janaka angka kalih kula wantun damel siya gesangipun jejabang ingkang sampun nairaken dening Wara Sembadra menika kala wau. Jagat Dewa Bathara. Paman, wonten dawuh. Jebul Wara Sembadra sampun kagungan putra. Samangke sampun wonten talining katresnan anggenipun mangun bali wisma antarasipun kadang kula pun Arjuna. Miwah Wara Sembadra wujudipun jejabang ing sampun nairaken saha sampun weruh padhang hawa. Wela dalah. Lah inggih menawi ingkang bapa ingsuk kloso jenan namung nderek kersa maduka anak Prabu Ngastina kula sumanggaaken. Namung nuwun sewu lungguh. Menawi saking pamrayoginipun ingkang bapa ing kepatihan menawi jengandika tumunten welas dhateng jejabang ing nairaken dening pun Dewi Wara Sembadra ateges panjenengan mentala dhateng kadang piyambak inggih menika anak kula pun Burisrawa. Sak menika tanganipun kantun awrat jejabang menika kala wau menapa awrat pun Burisrawa menika kemawon. Menawi awrat jejabang menika kala wau tumunten paduka mboten kersa damel srana supados Burisrawa kasembadan dhawuh kan pun Sembadra
Lah inggih sampun mboten dados menapa, nanging panjenengan badhe nyumurupi dhateng solah slaganipun anak kula Burisra wing kados mekaten menika. Malah nuwun sewu nggir, mboten napa kula menika nglincipi carang apa-apak babar pisan mboten. Sawetawis Burisrawa sampun matur dhateng Kang Bapa ing Kepatihan, risak gedhakan menika menawi mboten kasembatan daup kalian pun Wara Sembadra samangke badhe dipun nentengaken pejahi Burisrawa. Lho menika menapa mboten bebayani nggir? Tumrap kula babakan perkawis menika kedah dipun petang. Babakan perkawis menika kula mboten maiben, panjenengan ugi awrat anggenipun ngemban kewajiban minangka kadang redanipun ingkang rayipun Burisrawa, nanging tumrap anak Prabu Baladewa inggih awrat. Dranak Prabing Mandura menika kadang sepuhipun Bratajaya inggih Dewi Wara Sembadra. Lajeng kados pundi mangke surakipun para kawula, lajeng kados pundi mangke raosanipun para kawula. Menawi anak Prabu Baladewa tumunten Wentala damel srana pisahipun Janaka miwah Wara Sembadra. Lah mriku Yai. Raos kula mbok menawi paman Arya saged ngraosaken. Inggih, kula saged ngraosaken nggih. Namung semantena babakan perkawis menika ugi monggo dipun rembak kanthi sae kemawon. Sampun ngantos sing mangke lajeng maduka anak Prabu masraken perkawis menika dhateng anak Prabing Mandura. Tumrap kula menika ugi mboten adil. Jernyatanipun menawi kula dados Nalindra Mandura, kula saged ngraosaken kados menapa raosipun anak Prabu Baladewa. Hi. Bawa Duno. Mboten dawuh, Ger. Monggah umpangipun Bawa Duno kados pundi? Oh, estunipun kula mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Jernyatanipun menawi dipun traju, kula menika ugi tiyang sepuh. Tur kula menika ugi wayahipun badhe nemtokaken sinten ingkang badhe kula belani. Burisrawa menika anak kula piyambak. Janaka Sembadra menika ugi anak kula piyambak. Mangka sakmangke Janaka lan Wara Sembadra menika sampun peputra. Inggih menika menawi mboten klentu, tembang rawat-rawat bineta mbok bakul sinambi wara. Anakipun Janaka kalian pun Wara Sembadra menika pinaringan nami inggih menika Raden Abimanyu. Mbok menawi ngaten, Ger? Nggih, bapak menawa leres. Tah. Mangka nembe kemawon mro dhateng Padang Hawa. Nuwun sewu, leres ngendikanipun Adipati Harya Sengkuni menawi babakan perkawis menika pancen kedah dipun petang sampun ngantos sak mangke tuna tembe wingkingipun. Kula nyemanggaken Bapa Tuna. Kula pitados kalian patuko Bapak Soko Lima. Piye Kakang, miturut Kakang Penemban Durna, aku tak krungu penemumu piye? Nuwun sewu lho, Di. Nggih. Samrika dipun petang babakan anggenipun anak Prabu Baladewa menika nuwun sewu. Dipun tanting lair batosipun anggenipun ngrungkepi dhateng negari Ngastina. Liripun kados pundi? Anak Prabu Baladewa menika sampun saged dados pengayomanipun para Sata Kurawa. Pengayomanipun negari Ngastina. Ateges anggenipun lenggah wonten negari Ngastina menika lair batin, mboten kok lair tok. Ning batin ya tetep ngrungkepi negara Ngastina. Inggih. Mila menawi panjenenganipun menika ngrungkepi negari Ngastina, menika ateges Burisrawa menika ya dudu wong liya. Burisrawa menika ya kadang dhewe. Burisrawa menika ya rayi piyambak. Tarta anak Prabu Baladewa menika dados putranipun Prabu Salya mengku garwa Dewi Erawati. Iye, Bapak Dura leres. Nah, ateges Burisrawa menika rayi panjenengan piyambak. Nuwun sewu lho. Janaka menika ya rayi panjenengan piyambak. Samangke dipun bobot kemawon. Bobotipun Janaka kalian bobotipun Burisrawa menika awrat pundi kula nyuwun sewu. Bener kuwi Kakang. Ning sing dikon bobot mesti bakal bingung. Lho, mestine ora kena bingung Dipatih. Nek kepengin rampungi perkara ya kudu milih salah siji, ngorbanke salah siji. Ning nek kabeh abot ora gelem ngorbanke salah siji, ora gelem milih salah siji, ya wis wis rasa dandadak nganggo perkara apa-apa. Burisrawa rabi ya kekarepmu, Janaka karo Siap Sembadra duwe anak ya mangsa bodho wae. Wis ngono wae rampung ora dandadak mikir Burisrawa rabi karo Sembadra. Ning kene ditanting. Ngono. Abot sapa? Nek abot Wara Sembadra karo Janaka ya wis tegese kudu mentala karo Burisrawa. Nek anak Prabu Baladewa kuwi abot Burisrawa ya kudu mentala karo Wara Sembadra, kudu tegel karo Janaka, kudu tegel karo bocah sing lagi lair iki mau. Ya aku matur aku matur. Kakang Dina ora kaya ngene iki lha. Tembungmu iso gawe
rada padhang kahanan iki. Lumbune ora metu wayangan iki, Pak. Nang kota wis tenang-tenang pikiranku. Ngono ya, Pak. Monggo, Ge, sakmenika dipun penggalih. Panjenengan ora budi. Prawi awrat ing ngrayi pun Janaka Walawa Sumbadra, ayo wis panjenengan sampun gagas dateng pun Burisrawa. Nanging menawi panjenengan menika awrat dateng Burisrawa, ya kudu mentala karo Janaka Walawa Sumbadra. Sakmenika ngaten. Burisrawa menika kadang panjenengan piyambak. Tur panjenengan mau nuwun sewu mantunipun Prabu Salya. Panjenengan saged temen menika awet pinaringan putra putrinipun Prabu Salya. Anggih ta? Iya. Menapa jenengan sampun kesang menika inggih menika pun Raden Wisata. Wayakula piyambak. Kan tegas panjenengan nek pun mangan bali semangatipun Dewi Rawati menika lahir terus sing badhe sampeyan panjenengan kantun awrat rayinipun Dewi Rawati menawa panjenengan awrat Janaka karo Wara Sumbadra. Namung nuwun sewu menika wonten gandeng cenengipun kalian anggen pun lahir batin napa mboten kaya pateni ning alas pun rampung. Napa mboten dosa? Dosa iki wernane apa? Sampeyan jaman-jaman kok ngrebuk dosa. Nggih, napa kan? Nawala. Oh. Dosa iki wernane apa kula tak takon? Apa mana Prabu kula dhewe menika mboten sagah nanggung dosane? Durna sing nanggung dosane. Lho tenan kok. Lah niku dosane sapa-sapa tak tanggung. Ora bakal wedi. Dosa iki sing nakok kene mati. Ketemu wong ya ora tau ana sing takon dosamu pira, ora tau. Pokoke anggere donya menika nganggo serban sing nganggo sarwa putih iku sing sarwa putih ketoke wong remesi. Perkara wong niku dosa napa boten ora ora ngerti, sing penting ora wong remesi. Kula tanggunge kula tanggunge bae, kula tanggunge pon kula tangge. Dosane mateni bocah kula tanggunge, dosane gati wong omah-omah kula tangge. Apa kula tanggunge? Amun depan balu, rombongan kula amun nonton sing balu. Mengke dosa kula ajeng kula dumtum kali rombongan. Mboten nggih. Nggih, nggih. Wah, menika mboten ngerti dadi. Sokali mau kok kaya kaya ngoten. Kita ae wong gonas-gonas menang-menang. Ning dosane wah. Sake kruk. Ketarane wong sing menang-menang tur dosane akeh. Rambuté brodol. Oh, nang ngri dibuka kok tengah iki kok dibuka. Iku dosane pirang-pirang. Cantre-cantre suka lima kata. Dados sedaya menika sak mangke gumantung Anak Prabu Baladewa katengi mawon. Panjenengan boten saged putusi, kula boten saged putusi, Anak Prabu Durkana menapa malih ugi boten saged putusi. Sagedipun namung ngaturaken perkawis menika. Lah, ingkang sampun nampi perkawis kedah saged putusi perkara menika. Gumantung awrat dhateng pun Burisrawa, menapa awrat dhateng pun Janaka. Lah, rusyanipun napa? Rusya. Niku lho, sing kudu nanggung resiko. Resiko ini pun ini mereka merayu awrat para Sumbadra berarti Durna lekantu berarti antekus benar mulai anak Prabu Baladewa mereka buatan lahir batin nonton garing sedina ini anak Prabu Baladewa mereka lahir batin nonton garing sedina. Oh, antekus ini pun penjuring kemah diwan sampiri pakarya dengan awrat kemawan pulau kinten sagah melaksanani mereka merayu lahir batin ya. Sigro-sigro yang permono bonco sikurang rakit nawang sesong oh nalindro mbek marwa sing sang atri kumulung ang rempak Kadri kumulung mang rembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura reka kiri-kiri. Oh. Ya ta jagat kumadre jagat pangestu kula. Waduh.
menawi caranipun mekaten kula menika persasat dipun pojokaken dhateng kawontenan. Kula semanggaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabanggripun menggalih perkawis menika nggih. Yayi. Samun ngantos kula menika dipun kinten setunggiling Nalindra. Ingkang boten cukup dhateng kesagahan kula lan kewajiban kula. Minangka dados pamomonging para kadang-kadang kula Sata Kurawa. Ateges menawi Burisrawa sak mangke gagar widarakanipun jawab kalih menawa Sembadra. Badhiripun entengaken pejahipun Burisrawa menika kula derek kecalan. Kula dinten sampangke samula tetepaken. Samun ngantos kedangon kula mapan wonten negari Gedina kula nyuwun pamit. Kula badhe njungjuk dhateng negari Durawati. Yayi Prabu Durawati Wara Sembadra. Samangke menawi boten purun kula boyong wonten negari Gedina. Wah, nadan kepadangkat kula piyambak rawe-rawe rantas malah-malah bakai kula. Sing manut karo
kados pundi? Ah, samangke saenipun gandeng Anak Prabu Baladewa menika nembe paring pangandikan. Wong sing jeneng paring pangandikan menika iso tenan, iso goro. Tegese iso tenan, iso goro. Iki mau nang kene ngene ya, Dipati. Anak Prabu Baladewa sagah bakal megatake katresnane Janaka karo Warasembadra. Warasembadra diboyong marang Negara Ngastina, terus anake Sembadra sing jeneng Abimanyu mau dipateni. Nggih. Ning niku ora lagi omongan. Nggih, nggih. Sing jeneng wong ana omongan iki iso ngapusi. Nggih. Mula aja nganti Anak Prabu Baladewa menika ngapusi. Ah. Saenipun dipun ketamaken para Sata Kurawa dipun pandhekani Adipati Harya Sengkuni ing menika dadi cucu ing ajurit. Sampeyan iki nek ra goleke gawean kula ngapa ta? Aku dadi kula sing kudu dudu dadi cucu ing ajurit. Kurawa niku nek karo sampeyan mesti manut kabeh. Oh, nggih. Kurawa didhawuhi supaya niti priksa Anak Prabu Baladewa. Mengene Anak Prabu Baladewa menika estu-estu sawanten negara Ndarawati megarke katresnane Janaka kalih para Sembadra sartane Boyong pun Abimanyu. Nah, niku ateges Prabu Baladewa menika pantes dipun inggahaken wonten pepanggunan, dipun sembah kaping 1000, tegesipun netepi dhateng pangandikanipun. Nggih, nggih. Ning nek Ning nek ora? Nggih. Ateges Anak Prabu Baladewa menika namung goroh. Wajibe wong goroh menika aja dinaik pangapura. Rencak ning dalan. Oh. Anak Prabu Baladewa pateni. Wela. Sampeyan kulo rumangsaku sore-sore kok wis mateni wong loro lho. Loh, kula niku kudune mateni wong enem. Nek mateni wong enem, ah kula garuk. Oh. Pendhita nek kulinane main ya ngono kuwi. Mateni wong loro mboten apa-apa Dipati. Nggih. Abimanyu pateni, Baladewa nek ngapusi pateni. Pun pokoke kabeh sing kira-kira ora manut karo wong Astina pateni. Nggih. Mengkene kari turah wong loro sak donya ming kula karo sampeyan. Nah. Bungai. Ya nggih. Nggih, Kakang Durna nggih. Nggih, Paman Arya. Wonten dawuh. Sata Kurawa dipun bidhalaken. Sendika ngestakaken dawuh mlapat tindahipun Kakang Prabu Mandura. Menawi ngantos dura, anggenipun badhe mejahi dhateng majanipun Sembadra, Duwin Boyong Wara Sembadra. Kula ora sudi Negara Ngastina kanggonan nata Mandura. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Bondo tangane kerincung sikile. Bondo, bondo. Lebokke Pak Kunjaran. Lebokke, pokoke dibontot terus lebokke. Nggih. Yeah. Dipati. Pripun? Sesuk kula nek pentas ora arep nggo dolem, Dipati. Burung apa wis ayo. Ning niku jajane le seneng nek pung enten iki, mengko teng omah do nangis kabeh. Nggih. Mergo aja ora duwe pemetu. Ah, nggih. Nggih. Kartu warna, wonten ing balaning adau. Budhana kang padha sipeng sun kuntun datun kawula nuknun paramatal pasilan nyun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas karo Marmo purna gadining pananggilan sanata sunten kedaton deluk saking gambar kula kedapit gambaran gading kadhangen sanggaring para banjeti manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabun kawis tinggal saking Mandrawa tindaknya Sri Naranata katon gumebyar candrane
kulane lalane wong kandhaku ora wono aja lalane dalan koyo iki aku suwaya tambah kalau wakil sir kalau wakil sir ya matur nuwun ya nak ya men podo lenggan dhisik ya awak dhewe ngaturake apa wigatine bengi iki ya dene sowan ana ing dusun Duwet Genthong. Ya. Piyungan. Ditimbali karo sapa? Panjenengane Bapak Suparayana. Suparyana apa Suparayana? Iki lho nulis Suparayana SE. Suparyana ya kena. Heeh. Bengi iki pergelaran ringgit wacucal bengi iki ya kuwi tasakuran kitanan Ananda. Pradana Putra Dharma. Oh iya. Karo halal bihalal keluarga Bapak Suparyana SE. Oh. Bocah sing disupitke iki sing nang pinggir kotak nganggo sandangan Jawa iki, Nak. Iya. Ya awake dhewe le payu ya menggumantung karo cah cilik sing seneng wayang ngono kuwi. Iya. Mergo terus mutah karo bapakne ngedrel pokoke wayangan sing mayang kudu awake dhewe. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Jalanan saiki wis arang-arang nok, wong supitan tanggapi wayang wis arang-arang. Ya. Mula nek cah cilik seneng karo wayang iki diopeni, digula wentah. Ya. Syukur diojo-ojoki. Heeh. Ngono ya, Mak. So nek supit nanggap wayang le nek ora gelem ngamuk, ngono wis. Ya. Beres ya, Mak. Iya, nyatane ya kelakon tenan iki bapakne nang omahku nganti sambat. Wah, jan tobat kula pokoke. Pokoke njaluk ditanggapke wayang. Ya, ya syukur alhamdulillah. Heeh. Lah saiki tontonan ya sing luweh ringkes tinimbang wayang ya pirang-pirang kok, Nak. Iya. Lan atur panuwun katuraken dumateng kadang-kadang kang paring panjang puyung. Mudah-mudi dusun Duwet Genthong, toko masyarakat anugi masyarakat Duwet Genthong, jajaran keamanan Polsek Kecamatan Piyungan lan sedaya para tamu. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Kanthi pamuji muga-muga bocah iki panjenengane Mak Mas Pradana Putra Dharma. Iya. Dadi bocah ingkang iso mikul dur mendem jero karo wong tuwa, ngerti marang piyai sepuh, dadi bocah ingkang soleh. Amin. Sing dijaluk ya pancen ngono. Heeh. Sartane le seneng karo wayang ya aja mung kandeng nalika bocah tok, Nak. Ya. Muga-muga tekan dewasa sesuk ora dadi dalang, ora dadi penanu pengrawit, ning tak dongak-dongake dadi wong sugih sing iso nanggap wayang. Amin. Sing dijaluk ya ngono. Heeh. Mergo nek awake dhewe ora gumantung karo wong sing piyai duwe-duwe sing tresna karo wayang iki wayang saiki ana neng ngono apa pol neng nggon Rasulan. Iya. Merti desa. Ngono wae ya, Mak. Iya. Merti desa wae nek ana aspirasi, nek ora ya ora. Iya. Ayo ngaku wae ora usah dadak. Nek ana aspirasi ya yo merti desa, nek ora ana aspirasi ya urunan yo amemeng. Nah. Syukur luwih becik ndelok neng YouTube lan sak piturute. Iya, pancen yo bener. Muga-muga iso dadi srana kamulyane bocah iki ya, Nak. Amin, sing dijaluk ya pancen ngono. Iya. Wah, bocah iki kendele kliwat iki. Ya. Mau teko lakurung tengoke wis, Pak, foto, Pak. Ya. Ya pancen ya.
Ayo nek koyone nuwun sewu wong bapakne wae ya nuwun sewu. Pak Suryane ya mbiyen rada ndugal saja ya. Ayo. Ya pancen ngono kok ya mak. Iya, mulane ya nek peputra kaya ngono kuwi wis sak trepe. Ning bocah nakal kuwi aja terus diseneni, aja dianggep bocah sing luweh. Kuwi kadang kala ana sing ngarani bocah hiperaktif no. Ya. Kuwi sesuk bakale iso dadi bocah sing pinter, dadi bocah sing migunani, dadi bocah sing luar biasa kepinterane. Ya, pokoke didongake wae no. Ya, pancen ngono ya mak. Iya. Bengi iki ditimbali ana daleme Pak Suparyono SE. Ya, ana ing dhuwit genthong. Lah kok ora pati nduga mono. Angine kaya gedene ora jamak-jamak ning pereng gunung. Kowe tak omongi mumbengi ning Magetan kuwi angine luweh ping telune iki. Oh iya to. Heeh, dadi nek jejer kae Koko Prabu senge mak glundeng. Ya, luwe bantal kok iki diserang angin meneh. Ya, ya muga-muga dadi ya pratandha. Yen to digawa angin kuwi jenenge saya malembar tekan ngendi-endi papan no. Amin. Sing dijaluk ya ngono. Ya, bengi iki kudu streaming langsung lumantar channelku ya kuwi channel Dalang Sena. Ya. Sing ngendi-endi sapa do mirsani iso nonton. Ya, pancen bener ngono. Komplit to atok gawa mrene. Tak gawa mrene sak gamelan wayang. Kabeh komplit no. Sinden ana pira? 8. Wo. 8. Saka pojok kono tekan pojok kene. Iki eneng sinden anyar pojok dhewe. Aku nek ana sinden sing rada pekoki mesti tak ajakno. Iya. Iki bocahe blokon tur rada budhek. Wo. Dadi sore mau wis neran to nek ora tak ceblek kanggo wayang lho. Wong kancane kur kok malah ler. Iya, ngono ya, Mak. Alek-elek tanpa rupa iki saka Banyuwangi. Oh. Banyuwangi sekolah nang ngisi Ngayogyakarta. Ya, tur putra dalang. Oh iya to. Iya, putra dalang. Putrane Mas Sun Gondrong. Oh iya. Ning sing lenggahe ning Banyuwangi. Wo, ngono ya, Mak. Iya. Keluwiane nggo napa bocah iki? Ora ana keluwiane. Gawa sinden nek keluwiane akeh iki malah janjane malah engko pentas ping 4 ping 5 ngono wis mengono-ono wae. Ning sinden iki anggere sing rada petok, ka kuwi malah menghibur. Ya, ngono ya, Mak. Kaya Elisa kuwi mbiyen takjak pertama ya ming nyinden tok ya ora ana gaunge ning bareng takjak omong-omongan suarane kagok. Lah, saiki malah dadi sinden viral. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Mula sinden iki kudu sing pinter. Ngono ya. Kalau mongso nek arep pentas ngono, weh tak semire ah rambutku. Semir apa-apa. Dadi engko ketok abang kae gelungan rambuté abang gelungane ireng. Ya. Sekoso kok telik. Ha iya. Engko iso dieksplor menjadi sebuah apa jenenge iki? Kelucuan kok. No. Oh iya, ya pancen bener ngono ya, Mak. Heeh. Saka ngendi iki? Saka Banyuwangi. Ya. Asmane sapa? Tak tepungke dhewe no. Ya. Jenengmu sapa? Ben ditembung karo wong kene. Kula. Heeh. Kula Anting Lambangse. Apa? Anting Lambangse. Anting Lambangse. Nggih, Pak De. Pripun? Ora, aku ngepek mbokmu gedhe iki dek kapan? Kowe iki lagi melu pisan kok nyeluk Pak De lho. Ya, ya ora apa-apa. Ya karang bocahe ngono Pak De, Banyuwangi ya asale ya. Nggih. Oh, kok aku sekolah kene ngopo kowe? Napa? Kok sekolah ning ngisi. Untu. Pripun, Pak De? Antel ora. Kaya ngene iki. Oh, kowe. Apa sing tok sedot ki apa? Anu, niki lho kentel-kentel niki. Kentel-kentel ora. Nggih. Iya. Anting Lambangse. Iya. Banyuwangi desane ngendi? Kula Tegal Ndlimo. Hah? Tegal Ndlimo. Tegal Ndlimo? Nggih. Oh. Ya, Tegal Ndlimo Banyuwangi. Ana apa ora ana sekolah seni? Mboten. Ming sanggar ngoten niku lho, Pak De. Oh. Ming sanggar. Kula mboten ngadeg po niki. Engko. Gringgingen, Pak De kula. Sing jeneng abote wong golek dit ki ya ngono kuwi.
Wong belum dikon ngadeg kok wis ngadeg ora. Iya. Rasa kesusu to, engko ngadeg dhewe. Aja tok warai ijek bocah iki. Ijek bocah. Heeh. Iya. Kowe iki tak takoni jenengmu ki men piyai padha ngerti kabeh. Kowe ngerti ora? Piyai semene sing padha mrisani kuwi iki trek-trekan. Dor lurukan saka kono kowe engko nek wis ngerti jenenge sekali tek wis mlebu nang YouTube wis kabeh do priso karo kowe nggih wis mulai dipercantik rupane kuwi dereng cantik po durung nggih benjing di luluran harus mulai luluran kaya mbak-mbak e kae engko nek pas ora nyinden luluran nggih nah kuwi anting-anting kok kembang ngono kuwi ora. Mboten napa-napa to, Pak Dhe. Ya ora apa-apa. Iya. Iya. Jane aku wis suwe ngancam bocah iki wis suwe ning rungono kesempatan takjak. Iya. Ora-ora takjak iki dheke muni karo aku. Mak Sino iki sengit karo aku apa ya? Ngono. Lah kok sengit ngopo kok aku ora dijak ngono. Nggih mboten lho, Pak Dhe. Lah iya, ora nek kaya. Matur suwun, matur. Sik Mbak Anting kula tak maca nawala sik nggih. Oh nggih nggih, monggo-monggo. Heeh. Kaya bakul. Sik kula tak neleki rika sik nggih. Monggo-monggo. Iya. Nawala pirang-pirang. Ya di anu amplopi kabeh nok. Iya. Saka Sugeng Dalu bocange kula nyuwun podhang kuning. Saka Pak Ratno. Saka ngendi iki? Saka Gading Wonosari. Oh iya. Pak Ratno saka Gading Wonosari. Wah, jan. Nawala akeh tenan ora kaya bengi iki, no. Assalamualaikum. Kula Pak Karjilan Umbul Sari Piyungan kula nyuwun lagu Caping Gunung, Caping Gunung. Kula Pak Supo iki sing mau. Uh-huh. Wah, amplopan kabeh. Aku ayem nek amplopan ngene iki, no. Iya. Nyanggere njaluk gending ming nganggo suwekan dus snack wis. Yo. Grajagan Banyuwangi gelang alit. Kula kinunaken kagem pamong Desa Sri Mulya lan sedaya warga masyarakat Sri Mulya. Kanthi atur mugi tansah saged nyawijiing karya saking Dukuh Kali Gathuk Bapak Supriyanto. Matur nuwun. Ya. Ngono ya, Mak. Anyuwunan saking Bapak Suparyono ingkang Hamengku Gati nyuwun lagon Putra Nusantara Sinom lan Pepeling. Oh, bapake Mas Pradana. Iya. Liyane ana ora? Sisih siji nok. Ya. Diurutake engko ndak ora kewaca kabeh malah. Saking Profesor Yoyok. Oh iya, untuk Adinda Herni Kemat Tembang Kangen Tresno Cinta Tak Terpisahkan. Oh iya, matur sembah nuwun. Cinta Tak Terpisahkan Tembang Kangen. Ya engko diaturake Tembang Kangen. Heeh. Matur suwun yo alon-alon. Yo. Diaturake monggo. Ayo nyoba sik, kowe sik sing anyaran. Yo. Kula ngadeg. Heeh, ngadeg kana. Ya Allah, alhamdulillah. Ah wong ning niate nyinden kok lagi nyinden tekan timbuhan kok wis gringgingen lho. Wis gawe wis. Nggih. Iya. Kira di tengah apa minggir ning iki, Pak? Tak karemu. Nggih. Aja tengah-tengah kok jero. Iya. Sak derengipun matur nuwun sampun rawuh Bapak Ibu tumplek blek ten mriki nggih. Nggih, wah jan pinter cah iki. Niki acara napa, Pak Dhe? Supitan. Napa? Supitan. Sumpitan. Supitan. Supitan niku napa, Pak Dhe? Ha iki lek arep jelaske Kang Elan niku. Lah apa nggo namu Banyuwangi kono ora ana supitan? Lah supitan niku napa sik? Supitan kuwi bocah cilik cah kelas, ya cilik lah. Sakmono kae sing nyandang Jawa kae. Ya kuwi di ilangi sukertane. Sukerta sing pundi? Kula kok mboten dong to, Pak Dhe. Acuh aku malah ini. Iya. Ini lho. Apa jeneng iki? Iki apa? Sik, meneng wae.
ngene iki. Niku napa niku bentuke? Ayo ki ngene iki tak jelaske ngene iki. Terus iki diketok. Tis terus dadi ngene iki. Sing diketok niku napane, Pak? Ah, ya kuwi. Ale arep duduhi kangelan. Iya. Wah, tobat iki. Kowe iki ra ngerti tenan to? Mboten. Waduh, Gusti. Tobat tenan kok. Niki ten saru-saru mboten? Ah iya no ya. Nek disebutke ya saru kok ya. Bahasa Indonesiane napa, Pak Di? Burung. Burung. Mm-mm. Burung diketok. Oh, dipotol kono aneh ngoten. Ah. Iya. Nggih. Ini paham orang ganggu-ganggu ora. Okay. Orang bayangke lho. Iya. Mboten kula mboten ngertos sak bentuke. Ah iya, wis rasa. Rasa sok bayangke. Iya. Kowe arep milih apa, Mbak? Angkin apa anting? Anting. Anting. Iya. Anting lamban sih. Iya, iya. Nggih. Caping gunung. Apa tembang kangen, apa gerajakan Banyuwangi? Ya, yang jelas dulu, napa Pak De, penake. Kowe tak bacok sirahmu lho. Gerajakan mawon nggih, Pak De. Bawani gelang alit. Lah nyapa? Lho nyapa-nyapa ya bawani kok. Oh, bawane gelang alit. Mampiat mayon. Kowe saka nggonamu nek asalmu ngono nek ora apik percuma. Ya. Ya. Ayo, Om. Mambiat mayong paman. Wah asli. Ternuhun. Sampun nggih. Loh. Dereh. Ya. Suarane ya apik suaramu ya gendeng apa nyekel mik kok dadak ngene iki ngapa? Ben Isis. Nek sing jeneng wong wedok iki sing sopan. Ya. Ning ngene nggonamu arep nggonamu nek do nembang ngene nek ning yojo ngene. Ya ngono, ora ngene. Heeh, ngono kuwi diingkupke ora kaya wangi-wangi kae. Lha to ya kowe. Nyeram biayi nuswan toro pianyu moga mbak kulon ke kulon kunung wetan sekoro iki jenenge kowe ngerusak nek direkam kowe ngerusak rekaman kok ngerusak rekaman ngene lho wetan saiki nek medun maket ngono wetan pet ngono. Kuwi nek godranan kaya nek aku dak cilik kae, Dong. Aku wis lali mbiyen. Biyen nek cilik aku sak dolanan nganggre barat terus nek kali kae tak mlebok gelene. Ya. Lor lor angkat
Lho edan iki sing kok Banyuwangi asine. Lor lan kidul. Apik nak, terus nak. Iya. Mula nek golek sinden iki nak rupane rasah ayu-ayu wis sedengan ngene iki tok. Iya, ya ming durung iso dandan. So nek wis iso dandan, bocah iki mesti moblong-moblong kae. Ya. Kelek iki lho. Ini ciri khas Pak De. Ciri khas apa? Apa wong Banyuwangi nek nembang ngene kabeh? Kula tok. Lah ya kowe. Kowe tok kok nggo ciri khas. Ya, ya. Kang kaliwat liwat belamiangan rasa khawatir, sesuk-esuk 200 kecekel. Ojo takut senang. Monggo. Bisa juga cara Banyuwangi ra? Aduh. Hah? Nggih mengke nggih. Lho kok mengko karo nyanyi kok joget. Nih tak trung blang ngeber tak. Oh nggih, mengke nggih Pak De. Mbok Pak De ngajari kula ten mriki. Wah, jotos lho. Dalam kok kon medun ngeten. Aku nek ngeber ya ora wangun, nek ngeber iki wangun. Wangun sing wedok nek ngeber. Pek cret, pek. Yo. Tanah indah ku melayaring, ku melayaring, ku melayaring. Nembang dinikmati tenan iki malah bocah wingi sore. Iya. Mripate merem lek nyuwara dipenak-penake. Gumelari. Uruhe. Temen ser. Yo, grajakan ya, grajakan. Duh, kowe iki ngopo ngono kulit? Pirose kan nganu keleke kan ngene iki. Ah ya, nek keleke mingkup ya keneke ora usah maju. Mengkon mingkup kok kelek kok kene maju ngene apa. Ya. Kaya wong idiot. Monggo. Yo, grajakan Banyuwangi nyoba Mbak Anting. Mbak Anting, monggo.